aku ki tresno karo kowe. Aku ya sayang karo kowe. Malah medeni suwe. Aku ora bakal mentolo karo kowe. Nggih. Ning kowe tetep ora entuk males. Loh, piye kuwi? Wong kon gone ning kowe tetep ora entuk males ki piye? Setyaki, kowe supaya ora ngrasake lara, supaya kowe ora iso tekaning pati, kowe tak paringi ngambil. Menopo? Sekar cangkok Wijayamulya. Hestu napa? Loh, tenan kok mbok jenggelek. Wah, matur sembah. Ning tetep ora entuk males. Kowe kena pamer, dijotos ora apa-apa, ditamani pusaka ora mati kowe kena pamer. Ning aja males. Oh iya, mboten apa-apa. Yo. Lho kok malah kaya mbanggula cupa-cup. Kowe tak jotos tenan lho. Mbanggula. Iya, aku tahu tuku wisata, tahu tuku ngene iki. Wis tahu tuku ngene iki dimotor dalan. Menika sekar cangkok Wijayamulya kok mbanggula cupa-cup dengkle apus. Wis gek dipasang ning kancing gelung iki ngisuaken. Ha. Wis kono maju wae. Kowe digampak-gampake ora apa-apa, kena pamer kowe didugang karo Werkudara ora ngrasake lara, tamani kuku Pancana kok ora ngrasake lara. Mangkat tos dadi ngene iki sedaken dawuh. Nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Tenan ning basa pusana aneka warna petang udana yang bangga sarwarukma so merat kenaring bocah
sisiring ati. Timbo kekanda mrek tiuping maruta maruta mandu sopo sopo kong nikeng astino Suramo nyangkan bocanoko jagat wasisaning Bathara paman paman kula jenar mboten langkung kaprayogakno anggen jeneng ngandika lenggah madaning Datul negari Ngastina paman Watih Haryo Sengkuni kawula nuwun kirang mak prabu sampun mboten kirang prayogi biswanipun ingkang abdi kepatihan namung drelan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumung keming pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk ngersa maduka anak prabu Ngastina anak prabu Duryudana
kula tampi dawah sami-sami. Mboten langkung kasih kecok nanggung jangan tiku lenggah paman kula sajenar. Kawula nom-nom sampun mboten kirang prayogi bisawanipun ingkang patih bro ing kepatihan nggih anak Prabu Ngastina. Soho bapak bandurmu. Mugi kasih kecok nanggung jangan tiku lenggah mataning datul ing negari Ngastina. Bapak menembahan. Bapak menembahan durno ing soko limo. Astaga swala sila bertopo swalu kimbal semua rantai hawelah hawelah lan muning geger sampun mboten kirang prayogi pisanipun ing Bapak Sukalima manggih widodo sowan kula wis kala dur kemendhak kala sirna nampa parang ingkang bapak ngaturaken salam taklimipun ingkang bapak kunjuk ngarsa paduka anak Prabu Ngastina nggir anak Prabu Duryudana sampun lo tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasecak no anggen jenengan iki kala enggak bapak menembah durna. Sampun mboten kirang prayogi pisanipun ingkang abding Sukalima nggir anak Prabu Ngastina. Mun mangke Koko Prabu Baladewa. Sarawujeng andika Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi Ngastina aturaken pasegan pun krami. Kunjuk sandhap wada paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat patik Indra Jala Dewaku. Yayi. Akarya bombong raos sing manahipun ingkang rupi Mandura tupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu Ngastina. Sampun kula tampi asung paseganipun paduka Yayi Prabu. Namung kosok wangsulipun kepareng ing Raka ing Mandura ngaturaken pudi astawanipun ingkang Raka kunjuk mersa paduka Yayi Prabu Ngastina. Kula jancang pujaing weni dumawaing wijang rumah keting werdaya. Saestu andadosaken cahya mercahya daging arah kayuanan Koko Prabu. Yayi Prabu Ngastina iki mboten langkung kasekecan wangen jengan dika lenggah sampun kula tampi karya bombong saha sampun mboten kirang sekeca anggen kula ngabian tulung ngersa paduka Yayi Prabu Ngastina matur sembah sewu nuwun tanpa kepindhan dene mekaten wiya sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu kadange mun gagang Werkudara Podorarjo sak praptaniro Dimas kadange mun gagang ing Jodipati Yayi Bratasena. Wah. Duryudana kakangku ya. Slamet teng aku nering sambi kala. Aku maturake basa aku katuro. Yo Yayi Natumpa. Ora liwat pangestunipun kakang Tambanana tagegep dadiake jimat. Yayi Arjuna Podorarjo sak praptaniro Dimas. Koko Prabu. Tansah pinanganing kawidadan niring sami kula sawanipun ingkang rayi Madukara. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang rayi kunjuk ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Ngastina. Mbak Tompo siap atur sembah lawan pun kakang. Ora liwat pangestunipun kakang Tambanana. Kula pundinga jimat paripun dayanipun ing kasantosan. Mugi amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu Ngastina. Koko Prabu Mandura. Mestinipun andadosaken kagiyat penggalih paduka dene pepanggihan madyaning negari Ngastina dinten sak mangke menika. Benek kaladat ingkang sampun katingal sowanipun kadang kula pun Werkudara menapa dene Arjuna ingkang sak mangke sampun manunggal kalian para sata Kurawa. Lenggah wonten negari Ngastina Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Bathara wayah kula jagat Yayi ingkang sekawit ing Raka Prapta wonten negari Ngastina nadyan deleng nyuwun prisa menapa to sababipun dene kadang kula Werkudara menapa dene Janaka keparang sowan wonten negari Ngastina pangraosipun ingkang Raka ing Mandura bombong ingkang tanpa pepindhan pangraosipun ingkang Raka ing Mandura kula menika jejeripun tiyang sepuh sampun persasat kadhedene kejugurkan Bukir Sari kelepaning samudra madu. Iki dipun sababaken anggen kula semenap dhateng kadhang kula Werkudara menapa dene Janaka sampun keparang sowan wonten negari Ngastina. Kacihna lan katondo bilihan kawisipun Pandhawa lan Kurawa sak mangke menika sampun boten wonten raos memengsan. Sampun boten wonten raos memengsan. Ketitik sowanipun Werkudara lan Janaka derek wonten ing pepanggihan ageng negari Ngastina. Syukur Yayi, syukur mangayu bagya sekedi jumurung
ingin mekaten mugi tansah langgengo kadang-kadang kula para sapa kula anggenipun manunggal lan kadang-kadang kula para Pandhawa supados sak mangke jagat menika tentrem jagat menika mboten kebak mamangsaan menika langkung prayogi yayi syukur menawi mekaten kula nderek mangayu bagya sekerti jumurung kula Prabu wonten dawuh sewu-sewu kalepatanipun ingkang ngrayi Tadawadana sowanipun Werkudara kelawan Janaka wonten negari Ngastina menika mboten kok perkawis manunggal kelan para sata Kurawa menika babar pisan mboten ewa semanten upami sak mangke sak pengajeng menika kawontenanipun badhe sae mbok menawi inggih saged manunggal antawisipun Pandhawa lan Kurawa nanging langkung baku dinten sak mangke sowanipun Werkudara kelawan Janaka menika awit anggenipun sami meguru Purwita lho meguru Purwita kasinggihan mekaten nuwun sewu kajegipun menawi jagat menika sampun kebrebeken numandhangipun kadang kula Werkudara menapa dene Janaka anggenipun sampun Purwita kelawan Pandhita ing Sukalima Bapa Rembanduna boten kalian Bapa Durna boten kalian Bapa Durna kasinggihan mekaten namung digang jondro kepengker kula nampi suwitanipun Brahmana Anyar Katon inggih menika ing mapan wonten ing negari ngawu-awu langit begawan Dewa Wisa ingkang sak mangke sampun kula Sri Nugroho kula kabriwado kula paringi pangkat minangka dados pujangganing praja Ngastina inggih menika bapa menembahan Dewa Wisa ingkang badhe agelar ngelmu-ngelmu lahir tuwin batin dateng kadang-kadang paduka sata Kurawa ngumandangi asmaning sang begawan Dewa Wisa ingkang sampun mapan wonten negari Ngastina menika kapireng dening kadang kula Werkudara menapa dene Janaka sak mangke Werkudara tuwin Janaka badhe nderek Purwita kelawan begawan Dewa Wisa welah dalah jagat Dewa Bathara Yai Prabu wonten timbalan menapa dipun keparengaken kula badhe sarembak kalian kadang kula pun Werkudara menapa dene Janaka kula semanggaken Werkudara Baladewa kakang kuwi apa dene sira kadang kula Yai Arjuna kula wonten paring dawuh Kakang Prabu Gusik aku tak takon karo sira kadangku sak loron apa pancen kepara nyata yen to sawaning si adi sak loron nagara Ngastina iki mung kepengin Purwita kalawan penemban Dewa Wisa ya kuwi Pandhita anyar ing mapan nagara Ngastina wah pancen bener mengono kasinggihan mekaten Kakang Prabu Werkudara ana dawuh apa aku tak takon karo Dimas Werkudara mula gage wangsul ana pitakonipun kakang kanthi pertitis lah kok dadi si adi suwita karo pendhita mongko si adi durung ngerti jero cethek ing elmuning pendhita iki mau mongko tumrap kon kakang ya bener wong meguru kuwi aja diwatesi akeh ing yuswa watone isih tumangkar budine isih iso tumangkar pikire wajib gayuh ngelmu ingkang sak dhuwur-dhuwure nanging kok gayuh ilmu mau ngono ana prak titi mongsone sartono ingin kudu dilakoni sing kudu dilakoni perkara apa siji si adik kudu tepung karo pandhita ingin bakal mbok suwitani angga loro si adik kudu ngerti marang jero cethek ing ngelmu pandhita mau sabab jaman saiki akeh wong sing serbane putih ketune putih nanging pakartine sak ngisoring dramaan senengane adu kono adu kene lelambaran agama suci ning sejatine ming bakal mbubudhek kahanan katentremaning jagat raya kuwi pirang-pirang mula aja sak kepenake dhewe kowe milih gurumu tinting ana gurumu iki bobote sepira yen pancen ngelmu kawruhe migunani tumraping uripmu suwitan ana sak karepmu ning yen pancen gurumu iki mengko ming bakal mbubudhek banyu bening sarta mung bakal menehi ngelmu-ngelmu sing sejatine bakal njlomprongake uripmu ora perlu mbok suwitani wah iya saiki aku tak takon karo kowe wis suwe lemu tepung karo Dewa Wisa mergo entuk dawuh Duryudana kakangku ingkang paring dawuh yen to ngelmune Dewa Wisa pancen iso dijagake nggo sangu nggone napaki urip menapa ing dipun dawaken kakang Mas Yudipati menika kepara nyata Kaka Prabu mula tumuli kula kaliyan kakang Mas Yudipati sesarengan sarembat suwita dateng pun begawan Dewa Wisa menapa meningkil to tindakan menika lepat perkara kleru ora mergo aku wis kandha karo kowe to
yen kepengin suwita kuwi pinting ana dhisik ngelmune gurumu sing arep suwitani. Ukuran dhisik jero cetheke ngelmune gurumu mau. Apa wajib mbok suwitani apa ora? Lah yen kowe suwita karo Begawan Durna dan Pendhita Durna kuwi pendhita kaya ngene, nuwun sewu, ora jeneng aku nyacak karo blegering Begawan Durna. Ning pancen kondang pandhita monyor-monyor, Durna kuwi ora duwe ngelmu kebatinan. Bapa Durna kuwi ora duwe kawruh babakan kawedan. Nanging Begawan Durna kuwi duwe kawruh babakan kasekten. Mula dinding ngono. Yen kowe kepengin babakan ulah kasekten suwita karo Begawan Durna. Yen kowe kepengin ulah kebatinan, Werkudara, nggih. Kowe duwe mbah sing ampuh, ya kuwi Eyang Saptawarga, Eyang Wiyasa. Yen kowe kepengin ulah kebatinan, kowe kuwi duwe kadang sing ampuh, ya kuwi Yayi Prabu Ndarawati. Kurang pinter apa ing bab ulah kebatinan? Lah kok dadi kowe ketayalan tekan negara Ngastina ming butuh suwita karo pendhita sing ngawu gawar ngawur durung karuan dingerteni sarta durung karuan dititik bener lan luputé ngelmu mau. Rungake Werkudara. Kowe iki senengane wis suwita karo aku kok suwita karo guru liya iki tegese kowe nyepelekke karo gurumu sing pertama. Ora jeneng aku ngilang-ilang karo Durna bapakku. Nanging tumraping Werkudara sapa wae sing wis wajib madeg guru lan wis wani madeg guru kuwi wajib disuwitani tumrap aku ngono. Lho ning ya bener lho anak Prabu Bratiwa kuwi ya bener. Yen kowe kepengin suwita kuwi tinting ana dhisik ngelmune gurumu mau. Yen kowe kepengin suwita bak olah kasekten kowe kurang setya apa ta Werkudara? Bebasan tinatah mendhat jinara menter terus mbak butung sunduk kutung. Yo kabeh ngelmu-ngelmu saka aku terus saiki kowe arep peguru perkara apa? Arme guru perkara apa tak takon ngelmu kebatinan. Wis akeh sing mbok duweni, ngelmu guna kasantikan wis akeh sing mbok duweni. Ngelmu apa-apa wae wis mbok tak paringake karo kowe kok isih kurang. Durna bapakku, yen ngono ketok yen to kowe meri, yen to aku meguru karo Dewa Wisa. Lho, ora meri, ora meru kaya ngapa ta? Aku ki wong wong sabar, wong ikhlas, ora meri, meguru, meguru. Engko tak tontone entuk-entuk amu apa? Apa pancen entuk-entuk amu ki barang sing apik? Yang ditanding karo ngelmune Begawan Durna kaya ngapa mengko tak deloke jero cetake ngelmumu sing diparingke karo Begawan Dewa Wisa mau. Yo nun sewu ora Bu wonten dawuh Yai kula suwun samangke sampun ngantos wonten panyukra kula ingkang boten sae tumrapipun Begawan Dewa Wisa menapa dipun keparengaken dinten samangke bapa Begawan Dewa Wisa kula aturi sak pejagung kalian koko Prabu Baladewa malam menika langkung prayogi kula selak kepengin nyumurwi kados menapa to wah wujudanipun Begawan Dewa Wisa ingkang wonten suwita wonten negari Ngastina tumuli paduka paringi kanugrahan inggih menika pangkat pujangga lah kok ngedapi-dapi temen monggo mriki menika sampun wonten pujangga ingkang ampuhipun kegila-gila inggih menika bapa Begawan Durna kula semanggaken bapa menemban ana dawuh mopo nggir menika Koko Prabu Mandura badhe sak pejagung kalian bapa penembahan Dewa Wisa. Apa mbok lilani? Sampun kula lilani. Tur bawasisa kula sumanggaken dhateng paduka bapa penembahan Dewa Wisa. Njaluk wektumu sedhela aku tak sebak sak pejagung karo Ratu Mandura Yadridana kula sumanggaken. Pandra ingkang pusita rum. Kasuren Samirana mrek pong sekar kadung Oh.
nyuwun sewu. Apa sampeyan kuwi ingkang jejuluk Prabu Baladewa sinuwun? Yo. Panjenengan kuwi ingkang aran Prabu Baladewa. Apa kowe ingkang peparap Begawan Dewa Wisa? Aku Begawan Dewa Wisa. Kusik, aku tak nyuwun mriksa karo sampeyan. Yo, perkara apa? Anak Prabu Duryudana kuwi Ratu Sugih Brewu Mlegedhu, mongko derajate ora ana ingkang padha. Tak timbali karo aku basa mlipis. Mongko nggunakake tata krama lan unggah-ungguh, kabeh sing padha lenggah ning kedaton Ngastina kene yen to tak timbali basa. Apa negara Mandura kuwi ora ana wong tata krama? Ing atase kowe durung tepung karo aku kok kowe ora basa karo Begawan Dewa Wisa, Gusik. Gusik. Aja ngawu gawar-ngawur. Yen kowe ngarani negara Mandura kuwi ora ana tata krama kuwi kleru. Nek ning nggon aku kuwi malah akeh tata krama. Mongko ning nggon aku kuwi ana saloka. Yen kowe kepengin dibasani kowe mbasanono. Yen kowe ora kepengin dijiwit aja jiwit. Yen kowe ora kepengin ditabok aja nabok. Saiki aku tak takon karo kowe. Kowe tepung karo aku pisan wae ora basa kok aku kon basa karo kowe iki. Kowe iki apa aku tak takon. Wis panas suasanane wis. Coba aku tak takon. Yen kowe kepengin tak basani kowe mbasanono. Monggo kowe ndangu karo Baladewa kowe tanpa basa kok. Aku kon basa karo kowe iki tata kramamu nggon endi? Nggonmu nggoni minangka dadi brahmana nggon endi aku tak takon. Ya wis dicupet semene wae. Ora usah didawak-dawake. Mergo ya ngersak ngertiku sapa ingkang lenggah ana ing negara Ngastina iki kabeh padha ngurmati lawan pujangga Ngastina sing anyar Begawan Dewa Wisa. Gusik. Kowe ngaku yen to padha ngurmati karo pujangga anyar jenenge Begawan Dewa Wisa. Saiki aku tak takon karo kowe, kowe ngerti ora derajate Baladewa nang kene iki apa? Derajate Baladewa nang kene iki minangka dadi pengayomaning para Sata Kurawa. Aku kuwi pengayomaning Gusti Prabu Duryudana. Yang ditonton babakan derajat luwih dhuwur pengayoman bangane pujangga. Ning kok kowe ora basa karo aku? Iya wis aku kleru. Wis ora usah mbok teruske aku pancen luput. Ning gandeng wis kebacut ngoko ya wis. Ora usah dadak didandani iki supaya luwih rumaket antaraning aku lan sliramu sinuwun. Yo, sakarepmu aku manut. Pancen bener aku madeg brahmana, yektine sawana nang negara Ngastina kuwi ora kok duwe gegayuhan. Orang duwe kegayuan nanging pancen aku duwe niat sarta duwe panjangka ing mestine sapa ing ndak aturi babakan panjangka kuwi iki mestine bakal paring pangandikan yen to aku brahmana ingkang tansah kepengin gawe tentreming jagat raya. Kegayuanmu apa? Kegayuanmu aku tak weruh. Sepisan aku ngudar ngelmu kalawan para Sata Kurawa ndungkap angka loro. Sinuwun derajat pangkat ing Nalendra Ngastina Prabu Duryudana kuwi persasat gawe horeking jagat. Apa to sababe dene aku matur yen to gawe horeking jagat tanana liya kejaba mung negara Ngastina. Ngastina iki ingkang dadi regejegan. Ngastina iki ingkang dadi tok sumbering perkara wekasan para Pandhawa lan para Kurawa ora padha rukun tansah padha bentak sirah duwe rasa memungsuhan. Disababake saka apa? Ya saka negara Ngastina. Mula nganti dewa ngucap yen to besok purnaning jaman Kurawa lan Pandhawa kuwi yen to ana peperangan gedhe kang sinebut Brata Yudha Jaya Binangun. Loh, sinuwun. Aku gagas perang gedhe mau gumana musik ana ing paningalku kaya ngapa to? Wong sing ora ngerti kentang kimpuning lelakon pojok plereting kahanan padha kesempyok ing aradan. Kawula cilik kang ora ngerti perkaraning Pandhawa lan Kurawa padha mati sia jroning peperangan bakal pirang nyawa ingkang dadi banten dadi korban sia jroning Bratayuda. Mula tumuli aku angayam wana kekalangan malaya ngupaya menyang endi dununging negara Ngastina. Pancen niatku suwita marang Prabu Duryudana. Syukur bagi aku bisa dianggep dening Nalendra Ngastina. Keparenging Gusti bareng aku sowana ning negara Ngastina malah pinaringan derajat pangkat aku minangka pujangga. Matur nuwun ingkang tanpa pepindhan jarahan. Kanthi srana aku dadi pujangga Ngastina kabeh gegayuhanku mau saya cedhak. Ya kuwi niatku ingkang bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun. Bratayuda aja dadi. Bratayuda kandheka ngan mung tekan dudungengan wae.
Bratayuda kandheka mung tekan pangucap wae aja kababar dadi kasunyatan sinuwun. Gusik. Gusik. Aku tak takon karo kowe wangsul nepi takon nganti pertitis. Iya. Aku tak takon karo kowe. Bratayuda kuwi sing duwe gawe sapa? Bratayuda kuwi sing duwe gawe sapa? Bratayuda kuwi sing duwe gawe para dewa. Dewa kuwi sing nitahke para titah. Dewa kuwi sing nitahke para titahane kowe aku lan kabeh kang padha lenggah ning datule iki padha urip. Kuwi sing maringi para dewa. Lah kok dadi kowe jalma menungsa lumrah kok arep murungke kodrating dewa kuwi aku tak takon. Kok kowe iki ponakane dewa apa piye? Kowe iki prunane dewa apa piye? Ora jeneng kaya ngono, ning sing jeneng titah diwenangake mbudi daya. Pambudi dayaning titah kuwi ora bakal iso mundhak dadi marang kodrating jagat. Kabeh mesti bakal kelakon. Yen kowe duwe gegayuhan bakal murungake Bratayuda kuwi tak arani cecak nguntal cagak cibul gayu mulan muto ngitung lintang tangi kelakone jebak wurunge. Sinuwun ana tetembungan giri rusi jalma tan kena kira. Aja manut karo tetembungan. Wong urip nang ngalam padhang nek manut karo tetembungan, wong mau ora gelem budi daya. Anane mung sumendhe marang tetembungan. Ngene sinuwun, saiki aku tak nyuwun prisa karo sampeyan. Yo. Kowe arep takon opo? Apa sekirane nek Bratayuda dadi kuwi sinuwun Mandura seneng yen to nyumurupi Pandhawa lan Kurawa padha bentak sirah nyumurupi Pandhawa lan Kurawa padha regejegan mongko kuwi tunggal kulit daging tur kuwi isih sedulurmu dhewe panjenengan minangka dadi piyai sepuh yen to nyumurupi sanak kadangmu padha bentak sirah kuwi sampeyan minangka wong tuwa rasamu piye yen kuwi takon karo Baladewa rasaku mesti ora bakal mentolo. Sing jeneng wong tuwa iki pengen nyurupi anak putune padha rukun. Wong tuwa kepengin nyurupi anak putune padha tansah sih sinian siji lan sijine. Aja nganti ana rasa gejegan. Lah kuwi tegese sampeyan iso menggalih kanthi ati ingkang bening. Nanging sabab apa sampeyan nyebutake yen to gegayuhanku mau ibarate kaya dene cecak nguntal cagak cebol gayu wulan uta ngitung lintang. Yen ngono sampeyan pancen duwe niat jarak dadining Bratayuda. Sampeyan duwe niat kepengin nyumurupi dulur-dulurmu padha taker marus milang tatu nganti oncating nyawa ana ing Tegal Kurusetra. Nuwun sewu, apa kaya ngono kuwi dianggep wong tuwa? Apa kaya ngono dianggep wong sing tresna karo sedulur-sedulure? Gusik. Kowe iki jane jeng ora to, Bratayuda kuwi apa? Kowe iki jane jeng apa ora? Bratayuda kuwi apa? Bratayuda kuwi ana sing nyebut Bratayuda, Baratayuda, ya Brantayuda. Katelune mau ana teges dewi-dewi. Tegese apa? Bratayuda. Brata kuwi laku, yuda kuwi perang. Perang sing mawa tatanan. Jroning Bratayuda kuwi kok bakal katitik. Sapa sing nandurala wahyuning bakal sirna. Sapa sing nandur becik mesti bakal ketitik. Ing kono bakal dumadi. Sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing ngilih bakal ngulihake sarta luaring punaki. Jroning Bratayuda mengko bakal katitik sapa sing watak yang koro budine Candala bakal ludes keles tanpa sisa kuwi Bratayuda dicatet Baratayuda Barata wis ngarani yuda kuwi perang perange turas Barata eyanging Pandhawa lan Kurawa kuwi biyen ana Raendra ing jejuluk Prabu Barata ingkang yasa negara Ngastina banjur Bratayuda Bronto kuwi asmara yuda kuwi perang asmara kuwi Bronto tegese wong sing gandrung karang kasmaran kamukten lan tumindak ingkang apik lan tumindak ingkang becik. Dadi kabeh mau ana tegese dhewe-dhewe. Jroning Bratayuda kuwi engko bakal dititik sapa sing tumindak ala wahyuning bakal sirna sapa sing becik mesti bakal katon. Jroning Bratayuda iki mengko bakal mbabar jagat anyar ing kebak katentreman, ing kebak karukunan, ing kebak kamanunggalan. Yen Bratayuda iki mengko ora dadi tegese kowe pendhita sing bakal numangkarake angkara murka budi candala ning jagat raya iki. Wah, perkudara rasa omong, rasa omong. Ayo, Wangsulan. Sinuwun. Nggih. Ngene wae. Sajake alot yen to aku rembugan karo sampeyan babakan Bratayuda. Perkara sampeyan arep nayuk yani monggo, ora ya ora apa-apa. Sing wigati Bratayuda kuwi Kurawane wis padha saguh, Pandhawane wis padha saguh padha bakal rukun. Lah, kanthi rukun iki mengko bakal iso mbirat marang kodrating jagat kang aran Bratayuda Jaya Binangun. Ya mung sampeyan tak aturi priksa. Nggonku bakal murungake Bratayuda kuwi gampang nanging syarate sing angel. Lho, syarate apa kok angel?
mergo syarate aku kudu goleki wong ingkang tansah bentik-bentik ki antaraning Pandhawa lan Kurawa. Wandene bareng tak taliti jagat iki eneng loro menungso sing tansah bentik-bentike supaya Kurawa lan Pandhawa kuwi ora padha rukun. Siji ya kuwi wong Gombak Kuncung sing jeneng Semar Badranaya. Angka loro wong ireng Cemani Nalindring Darawati ingkang jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Yen wong loro kuwi tak rangket mestine Bratayuda bakal wurung mergo ora ana sing bakal ngicuk-icuk memungsu aning Pandhawa lan Kurawa sinuwun mandura. Semangat lagi di panusman yang jajalanan. Wah, saja urung tepung menungso iki. Saja urung meroh kowe. Kowe wani ngucap yen kowe bakal gawe srana. Urung Bratayuda kanthi bondo Nalindra Darawati. He, Dewa Wisa. Ana apa sinuwun sajake kok sampeyan duka pancen tak ajangi. Aku nesu karo kowe. Lire dasarmu apa kok sampeyan nesu karo aku? Kowe ngucap yen bakal bondo Nalindra ireng Cemani ya kuwi Ratu Darawati. Lek omripanmu gatene gobokmu yen to Ratu Darawati kuwi adiku lanang. Lain omri panmu gajah nak gobok punya toratun dorawati ki adi mulanang kue pendito ratahun delok wayang kue tak ada ni. Wah lah dalam wong semeki mau dong ngerti yang toratun dorawati kue adi ne polo tewo. Lah kok kue ngerasa ni marang ratun dorawati bakal ngerakat ratun dorawati. Bo anggap Yai Prabu Kresna kue dadi tok sumbering perkoro membungsaning pendolan Kurawa ngilo gitokmu kue parat. Yai Prabu Dorawati kue menjadi pengayomaning poro Pandhawa dadi pujangganing poro Pandhawa. Yai Prabu Darawati ming tansah nuntun marang laku ning para Pandhawa supaya tumindak sing apik, tumindak sing becik. Ibarate kaya wong ngangon sapi, yen sapi nar kecemplung jurang, Yai Prabu Darawati ingkang wajib ngiring sapi mawon aja nganti kecemplung jurang. Lah kok dadi kowe malah ngluputke Yai Prabu Darawati dadi tok sumbering perkara memungsuhaning Pandhawa lan Kurawa. Aku tak takon karo kowe, dasarmu apa? Aku tak takon karo kowe, dasarmu apa? Iya kita gak tadi kaya ngene kanane kok ya ora tak kandhani to ya nek Ratu Darawati iki kadange anom Nalindra Mandura Prabu Baladewa wonten dawuh gendel nggih nggih sampe rasa kemecap niki perkara kula karo perkara pendhita anyar sing sajake dempelo diase kan iki ora negara sane nganti ku yen durung manuman dateng Nalindra ingkang utawi Brahmana ingkang sajaipun klentu anggenipun ngucap menika kula wau. Oh ngono ta sinuwun. Ngono piye? Dadi Ratu Darawati iki pancen kadangmu taruna. Yen ngono ketok lorekmu ketok gedhamu. Mula ta mula sinuwun Mandura kuwi tak jak supaya murungake Bratayuda manunggal ana ing negara Ngastina. Sampeyan gawe karti sampeka. Sampeyan gawe pawadan gawe dasar sing maneka warna ngendikake ento Bratayuda kuwi kodrating jagat kuwi gaweaning dewa ingkang titah ora bakal bisa miradati. Yen ngono cetha lamun sejatine sampeyan kuwi wis tidak jempol ngethek seranggon nebu sakuyun karo Nalindra Darawati. Sampeyan ketok banget lorekmu sinuwun Mandura. Ketok saben dina sampeyan dedheku wonten negara Ngastina nanging sejatine kowe kuwi ngemuli para Pandhawa. Ngastina kene bebasane dugu ketrusuban wuyung. Jebul murip-urip tumpringas ngicuk-icuk tunggak kemadoh ingkang gedene tan wurunga bakal ngegateli kalawan ingkang nandur dhewe. Yen pancen kaya mengkono aku ora bakal wedi kalawan sira sinuwun Prabu Baladewa. Malah yen perlu kono kowe kandha karo Rata Ratu Darawati kon tata-tata yen sedelo meneh bakal tak rang bondo tangane tak krincung sikile tak lebokke ning pakunjaran yen perlu bakal tak sirnakake. Wah bangsat elek menungso ora tatanan. Wah kranjingan saya drangap-drangap sapunter petak kaya badhe semune bapak tegalan ndrewili kaya grojokan. Kowe kok arep mungsuh karo Yai Prabu Darawati iki berarti kaya gedene timun mungsuh duren. Nadan kowe durung tau tepo karo Ratu Darawati. Nek kira-kira iso ngalahke Ratu Darawati aku meguru nyembah karo kowe sedina ping selawe tak kandhani. Ning kok sok baline perkara iki ora tak ndum nang kene. Ngerti yo? Aku tau karo marapane negara Darawati kabeh sing tak ucapake tak andhake karo adiku lanang Yai Prabu Darawati. Thank you.
Sarto kang kinare wangsit Pindo Kombang. Pindo Kombang angat caping tawang susah angin ngending gone. Om susah angin ngending gone. Sinuwun Ngastina, kowe ora usah goreh rungeh penggalihmu lungger. Ora usah wedi. Nata mandura duka kaya mengkono tumrap aku dadi pancatan nggonku bakal miwiti marang gegayuhanku iki. Kula semanggaken, Bapak Menemban. Werkudara. Nggih. Janaka, kula wonten maring adawuh. Ora usah goreh rungeh. Pikirmu tetepno pangestimu. Kowe seneng to ngger tak tari kowe seneng to yen to pendolan Kurawa manunggal ning Ngastina. Wah, pancen kuwi pengajabku. Aja nganti ana rasa mungsuhan antaraning Pandhawa lan Kurawa. Syukur-syukur Janaka piye? Mboten arep bareng babi sang namung menapa mengendikanipun Kakang Mas Jodipati menika kula sanget sarujuk Bapak Menemban. Syukur-syukur. Begawan Durna, wonten dawuh. Baladewa wis lunga, kowe mau sajake kok sak rembug karo Baladewa. Kok kowe ora lunga? Oh, kula wonten mriki kemawon. Kok ora melu lunga? Kisah teng pundi? Nyatanipun kula papanipun wonten papan mriki kok. Kayane lho Kakang, kayane ngapa? Kayane sampean mau ketoke kok ya ora seneng nek Begawan Dewa bisa lenggah teng mriki. Sampean ngomong apa tadi, Pate? Kula niku seneng. Werkudara kali Janaka Daswita karo Begawan Dewa Wisa nika kula seneng. Kula mriki malah ngajajahi karo Werkudara. Werkudara saben ana pendhita suwitanana. Saben ana brahmana suwitanana. Wong kok omongane molak-malik. Dolak-balik ora penak kok dibolak-balik. Nggih. Nek ngonten sampean tetep manunggal kalian Kurawa. Oh, manunggal, manunggal. Manunggal kula nyengkuyung kalih Penemban Dewa Wisa. Ngenteng-ngentengi pedamelan kula dene sampun wonten guru ingkang badhe memulang muruk dhateng pun Kurawa menapa dene Pandhawa. Oh nggih syukur. Ketahe kok kaya mau kula rumangsa meri yen to riki niki enten pujangga anyar. Mboten, mboten meri sampun, sampun. Dipun cepet semanten kemawon nggih. Bapak Menemban, ana dawuh mopo? Samenika kados endi? Salajengipun kula nenggo dawuh paduka Bapak Menemban. Aku rak wis kandha to. Tuk sumbering perkara mengungsuaning Pandhawa lan Kurawa kuwi mengeneng Ratu Ndarawati karo Semar. Lah saiki ngene. Kanggo mbuktekake lahir batine adi-adi mule padha suwita neng kene yen to lahir batin kepengin rukun karo Kurawa. Patine Ratu Ndarawati karo patine Semar pasrahke karo Werkudara apa dene Janaka. Kuwi miturut aku bab sing matuk. Werkudara, iya. Jalo neng Ndarawati. Yo. Aku njaluk bandane Ratu Ndarawati Werkudara. Wah, piye? Janaka aku ora iso wangsulan. Semanten ugi kula ugi mboten saged paring dawuh. Durna, kula wonten maring dawuh. Kowe ndak dawuhi ngetutno lakune Werkudara karo Janaka tekan Ndarawati. Aduh. Kula Penemban, iya kudu kowe, kudu kowe. Aduh, aduh. Nggih, nggih. Wis niki kok ngestakaken dawuh. Werkudara. Nggih. Ayo ning Ndarawati ngrangket. Anak Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, aku ora mentolo lan aku ora tekan nindakake gawean kuwi. Mbok liyane aku wae. Werkudara. Nggih. Iki sing dawuh Penemban Dewa Wisa lho. Kowe aja nganti wangkal karo dawuh Penemban Dewa Wisa. Kudu manut karo dawuh Penemban Dewa Wisa. Manut ta? Kresna kakangku iki pepundhenku. Wiwit dina iki aja tak anggap pepundhen. Kresna kakang, kakangmu kae tak anggap yen to kuwi musuh. Kuwi sing bakal bentek-bentekke Pandhawa karo Kurawa. Wah, aku ora iso. Janaka wae kula iki mboten saged. Kowe iki aja kepiye to, hm? Kowe seneng nek to Kurawa karo Pandhawa do perang Bratayuda. Kowe bunga yen to akeh para korban sing padha ora ngerti kentang iki lakon padha blasah kaya babatan pacing. Kowe bunga keluargamu padha tekaning pati. Kowe seneng sanak sentaramu padha tekaning pati. Ngono apa piye? Ora
ora. Nek ora menyang. Ayo Kresna dirangkeng. Wah. Piye iki jlampro? Kula iki mboten saged matur. Kowe ora do piye-piye kok kaya rewel. Aja kaya ngono. Sing tetek tanggo-tanggon. Mateni wong siji ning kowe rukun karo Kurawa. Lho pikiren, ning nek kowe ora gelem mateni wong siji, tetep Bratayuda bakal dadi sanak sedulurmu engko bakal ana sing tekaning pati ana ing Bratayuda Jaya Pinangun. Milih endi? Milih endi, Werkudara? Yo. Aku urung iso matur. Kudu iso. Kudu tak aturake milih siji. Ngikhlaske nyawa siji, kowe nyelametke nyawa pirang-pirang ning kowe nyametke nyawa siji kowe ngikhlaske nyawa pirang-pirang. Petungan. Ya wis. Wah, mengko sing ngomong kudu aku. Mengko sing kudu paring pangandikan Durna. Piye to kuwi? Kok malah diwolak-walik iki? Aku ki meng ngetutke, kowe ki sing ngrangket Kresna, ora kok aku sing ngomong. Ora bakal tekan yen to matur karo Kresna kakangku. Aku gelem angkat yen to Durna sing paring pangandikan karo Kresna kakangku. Monggo sing temandang aku. Loh, nek aku sing ngomong tegese sing ngrangket Kresna kuwi aku. Wah, gelem ngono ora gelem ya wis. Serasa mangkat nek dindi. Durna, kula wonten maning ngadhawuh. Apa sing dikandhakke Werkudara mbok ya mbok lakoni. Kula sing kematur. Iya. Wis ta Kakang mingkari ngendika Kresna kowe tak rangket. Ngontene rampung kok dadak tekan kono-kono. Wah, oh, sampeyan ora ngerti kok Depate. Kresna niki mesti jajar sencaki. Ora. Nek nganti kula matur Kresna kowe tak rangket. Kresnane rong paring dawuh sencaki bres. Modar kula. Pun mboten sawedi wong enten Werkudara kok. Werkudara harus nyaki kalah cepet. Werkudara niku gedhe, alun-alun glendeng. Senjake wis jejejejejes. Wis menjoto lagi wer bisa Werkudara. Jawatir. Mengko yen bungkik bakal miloro kowe aku sing tanggung jawab. Tenan? Yo. Mengke kula ing badhe tanggung jawab bapa penemban. Temenan? Nggih. Neng nganti ngapusi dicenono lho, kowe tak ajar dhewe iki. Ora ngapusi. Wis, nek tenan aku sing ngomong. Kresna, kowe tak cekel, kowe tak rangket. Engko nek senjaki wis mlintir bengos terus tok junjung wae tok buang ning jaba. Yo. Nuwun kula nyuwun pamit. Menawa Durna bidal sakmenika, kemawon mangke mindhak kedalon. Nggih. Nuwun pamit madhal pasinan Werkudara Janaka mangkat ayo. Yo, ngestoke dawuh. Duryudana kakangku aku nyuwun pamit, Koko Prabu kula nyuwun pamit. Penemban Dewa Wisa kula nyuwun pamit. Iya Durna sing ati-ati tak arep-arep praptamu ning Ngastina nggawa bandaning Kresna. Oh nggih, ngestaken dawuh. Bapa penemban Dewa Wisa aku njaluk pamit. Iya Werkudara sing ati-ati. Bapa penemban kula nyuwun pamit. Surtite ati-ati duga-duga dikawa muga-muga kasembatan panjangkamu ya nggir. Anakku sakloron Werkudara Janaka.
Dino samengko wis bakal ana trontong-trontong pepadhang gegayuhamu matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya mekaten monggo kula kanthi manjing salebeting kedhaton Kembul Bujana Ndrawina bawa menembahan. Iya iya kuwi luwih prayoga Pati Sengkuni kula wonten dawuh menembahan. Bedhana sangganing para sata Kurawa memanuki lakuning Werkudara padene Janaka. Yen manjen mrapta negara Ndarawati tegese bocah loro mau mestu padha marang jawuhku inggih. Ning yen to mandeg dalan ora mentala mateni Kresna utawa Bondo lawan Ratu Ndarawati. Ora usah dadak walangati kroyoken sak kurawamu. Aku ora kepengin meruh uripe Werkudara padene Janaka ngestaken dawuh paduka penemban. Nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik bawan wonten jawuh. Babar pisan budhalo kang padha sedaya ingsun kundur medhaton. Kawula nata ngestaken dawuh. Parmadal pasilan sing ati-ati sampun kados lare alit paman kula sujener. Purna gantining paranggilan. Sarada sukun ing kedaton celuk saking dampar kentara kenampit gambaran gading kadhangken sangganing perumban cedhi. Manggung ketanggung Joko Paloro. Ingin sami ngampil upacara ning kemrapun kawis tinggal saking Mandrawa. Tindak nyosri noronoto lamun kanti non saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane. Sri Baladewa Narpati tuwinares swara Kresna kalangkung Kresnanira Om kalangkung Kresnanira marang Dyabanom sinawi Om waladal Kuku karepe dhewe. Ado-ados kon karo Mandura. Niatku mung kepengin nuhoni dawuh timbalaning kadhangku Yai Prabu Duryudana. Supaya sowan ana ing negara Ngastina.
bareng aku weruh suwane Werkudara Janaka rasaku kaya wis ayem. Dina samengko bakal kababar jagat anyar. Ya kuwi rukuning Pandhawa lan Kurawa lah kok malah kuwalik. Yai Prabu Duryudana ngurung jago wiring kuning malah ngrasani marang setaning kandhang Yai Prabu Ndarawati. Wisa Dewa. Dewa wisa kowe nyeng bakal ngrangket karo adikku lanang Yai Ratu Ndarawati. Sadurunge kowe ngrangket marang Yai Prabu Ndarawati tak kandhak karo adikku lanang mbo dadi mupat kowe. Jaring ratri renenggak cangganira kapisanan ning prang Bratayuda renenggak kapisanan ning prang Bratayuda kembal manyar-manyar duk neng dungkel wana tatiala salah stati wana Werkudara Durno bapak kuwi Janaka wonten maring adawu bapak menemban bareng saya adoh lakune awake dhewe saka negara Ngastina lah kok katon cawus buayamu tak sawang-sawang katon rengo pasuryanmu ya nggih ora usah dadak wedi aja nganti kuwatir maraca dapa nam-namen jroning atimu petung-petungan nganggo nalar sing ganep digelar digulung kowe kudu negake marang kadangmu tuwa ya kuwi anak Prabu Ndarawati. Yen anak Prabu Ndarawati kelakon dibonto, diaturake marang begawan Dewa Wisa. Kowe bakal rukun marang para Sata Kurawa. Mataun-taun nggonmu mbok jongko, mataun-taun nggonmu gayo marang rukuning kulawarga ya kuwi sawarga Prabu Pandhu lawan Sang Adipati Destarata. Persasat kaya wis ora bakal bisa kelakon nanging dina iki Gusti Narbuka lawangin karukunan antaraning Pandhawa lan Kurawa. Wah, yo. Wis madhep mantuk tekadku nggonku bakal boyong Kresna kakangku. Semantur ugi kula bapa wenemban kula ugi sampun madhep mantuk. Upamane mengko anak Prabu Ndarawati Suwala ora gelem tok boyong. Aku ingkang bakal ngrudha pariweksa. Upamane ana sing betengi anak Prabu Ndarawati kaya ta Setyaki Udawa lan sak piturute kabeh Nayaka Ndarawati padha betengi marang kowe. Mesthi bakal tak singkirake. Wah, muga-muga sarana nggonku mentala karo dulur-dulurku Ndarawati. Dadi pancatan mulyaning para Pandhawa nggone manunggal karo Sata Kurawa. Syukur, syukur ora sandadak walang ati. Ora sandadak sangga rumbi. Ayo mlebu laladan negara Ndarawati aku nggawa matur marang sang anak Prabu Ndarawati. Yo Durna bapak kaya tak dherekake monggo bapak menemban kula dherekake. Thank you.
sangka. Sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara. Nun sewu kok Prabu. Adamel kaget sotaning manipun ing rayi Ndarawati paduka rawuh wonten ing projing Dwaraka. Kok Prabu kula ngantaraken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo Kresna tak tampa. Adiku di adiku. Yai Ratu Dwaraka ndak tampa sira si adi atro pangabekti lawan Kakang ora liwat. Budias tawaning pun Kakang tambah nono. Kula pun dinggo jimat paripin bayana ning kasantosan Koko Prabu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Setyaki ndak tampa. Ora liwat pangestu ning pun Kakang tambah nono. Kula pun dinggo jimat paripin bayana ning kasantosan. Sinuwun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo Kakang Pati Udawa ndak tampa tibas padha-padha. Dipun rayegaken anggenipun lenggah sinuwun. Kakang Pati Udawa kaya surak ora kepenak praptaning Baladewa ning Praja Ndarawati. Koko Prabu nggih. Semengko pengawak bojolan damar sasi kita anawung wigatos. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh wonten menapa Koko Prabu? Kresna wonten paring dawuh. Praptaningipun Kakang iki sayekti ora saka negara Mandura. Nanging pun Kakang keplayu saka negara Ngastina. Lho. Kepajar saking negari Ngastina ya. Sababipun menapa? Jernyatanipun Maduka menika menika dados pengayomanipun para Sata Kurawa. Teko Maduka paring dawuh kepelajar saking negari Ngastina. Kresna kok tak kandhani ya Yayi. Waktu dina iki tak jaluk Yayi Prabu Ndarawati tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Menapa sababipun Maduka paring dawuh mekaten Kresna? Ngastina ngurung jagung wiring kuning. Ngastina ngurung jagung wiring kuning. Mongko ingkang pengawak pandhita arane Dewa Wisa. Nalika semana pun Kakang tinimbalan dening Yayi Prabu Duryudana supaya sowan ana ing negara Ngastina batinku nalika aku prapta ning Batulaya adimu lanang Werkudara Janaka wis mapan ana negara Ngastina tak kira yen ana rembug iki sing wigati lah kok jebul Werkudara karo Janaka suwita karo pandhita anyar katon sing jeneng Dewa Wisa Koko Prabu menawi namung perkawis Werkudara kalian Janaka suwita lan Brahmana menika kula kinten menika bab ingkang limrah. Jernyatanipun Werkudara lan Janaka menika satriya ingkang tansah kepingin ngecep ngelmunipun satunggiling Brahmana wonten pundi papan.
sauger wonten Brahmana ingkang kondang kaluka Werkudara Janaka mboten badhe kantun tansah ngudi ngelmu dhateng Brahmana menika kala wau. Ya, bener. Ning iki ora bab perkara Werkudara Guru Suwita marang pendhita mau. Saka pangrasaku Werkudara lan Janaka iki mau dikrenah utawa diblithuk dening para Sata Kurawa. Leripun paduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Nalika aku sak pejagong karo Dewa Wisa. Dheweke tak takoni apa to sababe Suwita marang negara Mestina. Dewa Wisa nalika semana paring pangandikan sarta tutur kelawan pun gagang yen to dheweke mapan negara Mestina kuwi sebab kebrebeken marang mumandhanging pawarta kang aran Bratayuda Jaya Binangun. Ya kuwi peranging Pandhawa lan Kurawa. Mula Dewa Wisa katone pancen bener becik kang dadi tumindake bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun. Monggo saka pitunganing pun gagang jangkaning dewa kuwi ora bakal bisa diwiradati. Nadang titah kaya ngopo kekuatane ora bakal bisa diwiradati marang jangkaning dewa mau. Inggih, leres pangandika paduka. Lah kok Dewa Wisa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun? Dewa Wisa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun sarana ngrukunke Pandhawa luwe-luwe. Barang dheweke tak takoni. Dasarmu apa arep murungake Bratayuda Jaya Binangun? Akeh-akeh ngene matur kelawan pun gagang. Tundone pepuntone nalika dheweke ngendikake Bratayuda iki bisa digagalake, Bratayuda iki bisa dibirat lamun ana menungsa loro ning jagat iki kudu sirna margolayu merga menungsa mau ingkang bethik-bethike Pandhawa lan Kurawa wondene ature Dewa Wisa lawan pun kadang wing mandura wong loro sing bakal dibondo sarta dipateni mau ora iku jaba mung adiku lanang Durawati ing ngangka loro Semar Badranaya. Kresna iki kudu bab sing entheng nanging iki perkara sing abot nitik marang wujudaning Dewa Wisa tak kira kae pandhita ingkang pilih tanding bobot ing yudha. Mula yen to nganti ana apa-apa si adi kudu tata-tata sawiga ing gati sangapta ing diri. Aja nganti si adi bisa dibethuk dening para Sata Kurawa gedene si adi iso diboyong marang negara Ngastina. Koko Prabu, nggih. Menawi tetila Dewa Wisa menika utusanipun adil, tegesipun utusanipun ingkang damel jagat sumados sak mangke dados sarana sampurnaning gesang kula. Kula namung boten badhe selajer piyang gesang wonten ing alam padhang menika, namung dagang tunandung bathi yen bathi bathine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa tiyang gesang menika tanpa pawitan menapa-menapa. Menawi sak mangke dipun pundhut dhateng panguwasaning Gusti srana medal margi menapa kemawon, kula namung pasrah. Aja ngono, Kresna. Aja ngono. Nitik blegere Dewa Wisa iki dudu tujuaning adil. Ingkang bakal paring dalan kasampurnaning jadi mula wektu dina iki aku percaya ora suwe meneh kongkorane Dewa Wisa mesti prapta ning negara Durawati bakal mboyong sira Yayi Prabu Kresna marang negara Ngastina. Kresna tansah marang pamaring sukma sinukmaya pinaya ing asepi sumimpen telenge kalbu omong pambukaning warana taren saking liyep layap pengaluyuk omong dereng pariporsa mimbal wacana kasaru rawuhipun Begawan Durna tuwin praptanipun Raden Hari Werkudara Iwah Raden Janaka kagyat kadru kasanata Durawati wau. Thank you.
kembang sit pindo kembang pindo kembang ngangat caping tawang sus. Oh angin ngendi ngone om susu angin ngendi ngone om boten mangling menika kados bapa durna ingkang rawuh wonten ing Dorowati bapa penemban kula ngaturaken karah harjan rawuhipun bapa durna kandak belak kuduk suaru gimbal sumaranti sumaranti hawala hawala tansah pinalnya ningali datan ning sambi kula suan kula ngger kemarin kula ngaturakan salam talim ibu ningkang bopo ing sukolimo inggi penemban kula tampi kura kudoro selamat todi iya selamat Arjuna selamat iya iya inggi koko rabu tansah pinalnya ningkali datan ning sambi kula bekti kula kunjuk iya iya tak tompo pengistiku tampan nono ya Dimas inggi kula kunding gojima Bodro Wilujeng. Oh nggih, mbok ampun kados ngaten to, Ger. Wong sing jeneng Dayo kok ling bagake nganggo getak kira ya ora jeneng ora sopan santun to. Sampeyan Wilujeng napa mboten? Wilujeng, nek Wilujeng ge syukur. Oh nggih, nggih. Wis deg-degan aku rumiyin. Dorong dorong selamat. Yo selamat. Syukur. Janoko selamat. Koko Prabu Wilujeng syukur. Koko Prabu ini kok sengal lho ya men. Iki tekan kini kira urung mengar boyong karo siro Yai Prabu Ndolowati. Sing hati-hati, sing hati-hati. Kakang Mas kulo ngaturaken bekti senjaki tak tombo. Kakang Mas Janoko kulo ngaturaken bekti. Iya ya senjaki tak tombo. Senjaki. Aku kok ora tak bagekke senjaki. Bapa Durna Wilujeng. Oh iya selamat selamat syukur lah ngono lho. Kowe karo aku ki rasa dadak memungsuhan rasa dadak padha regejegan. Aku ki pendhita kowe satriya. Satriya karo pendhita ki manunggal dadi siji bisa mujudake ayem ayon tentrem. Nggih. Ngono ya senyaki sesuk menawi rasa dadak memungsuhan karo aku. Mboten. Bapa Durna mboten. Kula ngabekti kalian panjenengan. Syukur syukur. Ayem aku. Bapa Penemban wonten dawuh, Ger. Wonten menapa bapa penemban rawuh wonten negari Dorowati. Ah, menika ngaten nggih, Ger. Sawan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika ngetutaken anak-anak kula Werkudara kaliyan Janaka. Ing anak kula Werkudara kaliyan Janaka menika nampa dawuh pangandikanipun bapa gurunipun inggih menika pun Begawan Dewawisa. Nuwun sewu, gurunipun Werkudara lan Janaka menika rak panjenengan. Rumiyin, rumiyin. Sakmenika sampun lulus. Sampun paripurna Werkudara kiripun meguru kalian kula tumuli sak mangke mlebet wonten ing pamulangan malih menika gurunipun Begawan Dewawisa. Oh ngaten nggih nggih. Kersanipun adhi kula kekalih menika menapa? Ah menika ngaten nggih. Werkudara kalian Janaka menika lak rampun suwita Begawan Dewawisa. Kacariyos Begawan Dewawisa menika kepengin murungaken Bratayuda Jaya Binangun. Perangipun Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu, menika rak gegayuhan ingkang sae to, Nger? Gegayuhan ingkang luhur. Beda menapa to perang menika dipun jangka? Jenyatanipun namung badhe pecah. Namung sami nandang tatu tuwin sami pecah sia wonten ing mabrahing peperangan. Inggih, menika sae penembahan. Ah, menawi sae. Begawan Dewawisa menika semanten utusan kan Werkudara kaliyan Janaka. Menika ngaten. Syaratipun purunging Bratayuda menika wonten kalih. Inggih menika setunggal. Pinuju ke kalih kalih tumuju wonten ing angka setunggal ing antawis setunggal kalih kalih menika dipun gabung dados tiga. Sing hati-hati sing hati-hati kok Prabu kendel ya ya iki aku kuwatir nek nganti siadi ki nguk ora prayitna kok dibecok karo Begawan Durna kaene omong nggunakake Jaya Kawijayan
gunake panggendam aja nganti lali. Inggih Koko Prabu. Setunggal syaratipun menapa? Setunggal syaratipun inggih menika pendawulan Kurawa kedah rukun. Lajeng angka kalih Kurawa lan Pandhawa kedah rukun. Kok mung dipun wolak-walik kemawon boten pikantuk kok nggih. Menapa malih kok boten dipun wolak-walik? Perkudara. Piye iki aku kok dadi ra iso omong nang kene? Wah, kowe kudu mentolo, kudu tegel. Ora Werkudara jane eneng apa to? Coba Siadi matur karo Upun Kakang, syaraté apa urunging Bratayuda kuwi syaraté apa? Wah, syaraté eneng loro. Siji, Bapa Durna sing arep ngendika. Loro, Bapa Durna sing arep ngendika. Wah, Trandala iki. Malah dikeke wong tuwa. Bocah kok ora gelem omongan dhewe. Janaka, Janaka kowe matur Janaka syaraté loro matur marang Kakang Mundurawati. Koko Prabu. Waleh-waleh menopo syarat kalih perkawis menika istripun setunggal inggih menika boten sanes kejawi anu apa inggih menapa menika mbok menawi umpaminipun kadosta kowe iki amang apa kowe iki wah duno ngapa aku iso omong yen aku ora bakal tekan matur karo Kresna kakangku. Ayo to, Werkudara sing tekan. Kowe iki satriya lho, wong matur karo kakangmu kok ora tekan opo? Ayo, gek omong. Gek omong, syaraté loro ya. Oh, nggih, kula badhe matur, Bu Durna, ngendika? Nggih. Ora ngendika tak paksa. Nggih. Wis omong. Aduh, Werkudara, aku teratapan Werkudara. Kok dadi kaya ngene kahanane? Wah, ge omong. Menika ngaten, Ger. Syaratipun setunggal inggih menika kedah bondo ratu cinema. Enggeng ireng cinema. Bapa Durna. Apa Janaka? Jemani. Iki jeneng pancen tak plesetke mergo aku deg-degan tak kandhani. Pancen tak plesetke. Iku niku nek ndro ireng Jemani iki mboten sanes kejawen nang paduka anak Prabu Ndarawati. Ing ngangka kalih kedah syarat srana iki menika sampun Semar Badara kedahipun bonto wonten Garing Astina. Mang rumiyin. Nalendra ireng Cemani menika kula mbok menawi kula namung ngaturaken Nalendra ireng Cemani menika nuwun sewu menawi panjenengan kraos nggih syukur nggih syukur nek ngaten panjenengan tresna kalian para Pandhawa tentu kemawon panjenengan menika remen menawi nyumurupi pendhawuhan Kurawa menika manunggal dados tunggal Bapa Durna wonten dawuh nuwun sewu kula badhe nyumriksa Bratayuda menika sinten ingkang kagungan damel lho sinten undangan dereng wonten kok nggih ingkang ngagungan damel menika jagat tegesipun sing duwe gawe menika dewa nuwun sewu kok wonten titah ingkang mantun badhe mulungaken Bratayuda menika kula nuwun sewu lajeng titah menika janjani rupane kaya ngapa to kula tak kepengin weruh wujude kaya ngapa dewa wisa menika lho lah kok ngedape dapi temen ing ngatasé pendhita durung karuan kula niku dereng tau ngerti jenenge dewa wisa lah upama kula niku wis mireng ana pendhita ampuh jenenge Dewa Wisa kula menika mboten kok pitados sakwetahipun ning setengah pitados amargi sampun ngertos kondangipun lha wong kondangipun kula menika dereng ngertos kok kepengin murungake Bratayuda menika nuwun sewu lho wujute kaya ngapa oh panjenengan menika sampun kados mengaten nggih panjenengan kados ngaten menika kula namung ngestaken dawuhipun begawan Dewa Wisa panjenengan kedah purun kula boyong wonten negari Ngastina menawi panjenengan boten turun kula bayang wonten Garing Astina ingkang badhe ngrudha paripaksa dhateng panjenengan anak kula pun Werkudara kalian Janaka inggih muridipun Dewa Wisa oh ngaten to inggih Werkudara oh kowe arep meksa karo aku to ya ngono wae piye wah yen pancen Kresna kakangku ora kersa tak boyong aku sing bakal meksa yen pancen kowe iso meksa pun kakang ayo moro gage peksonen ayo aku peksonen bandanen tanganku kerincungan sikile noto Ndarawati apa kira-kira adik kula nang Jodipati iso mbondo noto Ndarawati ayo coba apa piye dicoba apa piye yang mancen kowe kurang sekti rumangsamu kurang digdaya wong loro sekalian
Werkudara karo Janaka ngrubuta nata Ndarawati kira-kira iso menang ora karo aku. Yen kong loro kurang wong telu babar pisan. Angger pin, kula mboten tempet-tempet lho, Nger. Kula menika menamung MC. Ingkang tumandang menika Werkudara kaliyan Janaka. Wah, aja ngono Durna bapakku. Iki gaweane wong telu kudu didandani Werkudara. Bawa. Kowe iki janjane ngerti ora to? Kowe kuwi rumangsaku wong sing wis dunung ning kaya wong kang kurang dunung. Lire piye? Wong sing wis ketemu karo gustine iki ming siji, ya kuwi Werkudara. Kowe wis entuk sastra cetha paripurning wangsit. Sastra jendro pangruwating biyu. Wujuding tirta pawitra maning suci. Sapa sing entuk? Wujuding tirta pawitra maning suci kuwi bening lahir lan batine. Apa to tegese bening lahir lan batine? Kuwi ngerti marang lelakon agal lan alus. Ngerti lelakon lahir lan batin. Lah kok jebul dina iki kowe kutung nalarmu, lamur paningalmu. Kowe ora iso nyawang karo Dewa Wisa kuwi sapa? Kok kowe deku-deku ning ngarepe Dewa Wisa kuwi sing tok goleki apa coba? Upama diukur, aku iso ngukur. Ngelmune Dewa Wisa kuwi ora ana sak kukumu ireng tak kandhani. Lah kok dadi kowe ketayalan Srita karo Dewa Wisa kuwi sing tok gayuh ngelmu apa? Sing tok goleki ngelmu apa? Janaka, kuwi wonten paring adab. Kowe bola-bali dadi pendhita lho. Kowe bola-bali dadi pendhita. Kowe kautate dadi pendhita Begawan Ciptaning ngarga Kilasa. Dewa wae padha lirip karo kowe. Dewa wae padha nyembah karo kowe. Lah kok kowe suwita karo pendhita sing durung karuan jluntrunge, durung karuan ngelmu iki sing tok goleki apa? Terus kowe percaya karo pendhita sing ben kanane mau bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun kanthi syarat srana patine kadang mutu ing Ndarawati kuwi coba. Aku tak takon karo kowe, kowe iki satriya-satriya do nalar apa ora Werkudara Janaka? Kresna, Kresna, kosek. Kowe aja ngunek-unek karo Werkudara karo Janaka, tak jabel basaku. Aku ngerti nek panjenengan kowe iki ratu pinter, kowe iki ratu sing digdaya. Ning aja mengaruhi karo Werkudara karo Janaka. Iki wis padha sayuk rukun tembayatan karo para Sata Kurawa. Wis padha manunggal dadi siji, kepengen wurung Bratayuda Jaya Binangun. Lah kok semune kowe ora cocok yen to Pandhawa lan Kurawa padha rukun. Nek ngono kena tak mestekke. Sing dadi tok sumbring perkara ning jagat antaraning Kurawa lan Pandhawa iki ming Nata Ndarawati. Bener ngendikaning Begawan Dewa Wisa. Yen Nata Ndarawati iki sing dadi tok sumbring dumadining Bratayuda Jaya Binangun. Oh, lole, lole. Kentos walu gimbal manjal mana dunan jungkel mana jajar jajar mana jamah bebek lan sapi curute. Cocok kowe menungsa sing dadi tok sumbring angkara murka ning jagat iki. Oh, kowe ngono, sirna nata ndara mati, katon jagat iki ayam tentrem nering sapa. Putar kowe. Bagus. Ngono kuwi sing tak anggap satriya tenanan. Ora usah dadak ngenteni apa-apa. Bres. Ben jengkilangku andane model. Kula mboten mentala kok Prabu dipun. Cumanuman kados mekaten bener kowe iki Senopati. Sapa sing arep nyangka marang Prabu Kresna? Kudu tak singkirke. Nggih, Setyaki. Setyaki. Eh, dipanggil. Sing ngakon sapa? Sing ngakon kowe Jatos Durna sapa? Mboten wonten. Dasarmu apa? Sengit. Dasare sengit kok Jatos. Kula mboten mentala panjenengan dipun unek-unekake kali Begawan Durna dipun umat-umat. Idune muncrat-muncrat. Aku ngerti dhewe. Untune pasangan arep copot barang. Kok Prabu nggih. Kendel rumiyin menika perkawis kula kan Setyaki. Kendel. Aku lu orang itu omongin jeruk piye bisu piye. Neng menika perkawis kula kan Setyaki. Setyaki wis kurang ajar. Lho, kurang ajare Setyaki mawon ngono iki. Setyaki nglangkungi panguwasipun Ratu Ndarawati. Kok diarani nglangkungi panguwasane Ratu Ndarawati gunapa? Sampeyan niku ngaten mawon, panjenengan kendel mboten. Nek mboten kendel kundur ning Mandura. Ayo kundur.
ayo kundur kundur bebarengan. Kok nyanyian TK barang si hafal? Sing akon sapa kuwi njotos karo Durna? Mboten wonten. Nek ngono pangwasaning Ratu Ndrawati iki kalah karo Setyaki. Mboten. Lah kok kowe ora tak dawuhi kok njotos Durna? Kula sampun matur sengit. Sengit ki ora dadi ora kena dadi dasar. Mboten ngene iki, Kanjengipun. Pokoke Durna ketok njotos. Sip sip ngono kuwi srawuh. Ketok bres lah iki. Koko Prabu kendel. Nek mboten kendel kula mboten badhe tumut-tumut peras menika. Mengke kula tinggal loncat. Lho, nang ndi? Aja. Aja lunga, lunga iki piye? Aku ora ngeparengake kowe njotos Durna, mengko ndak kriwikan dadi grojogan. Iki. Ora kena. Iki wis tak kendhawuh. Lah kejaba nek aku ki wis dawuh. Upama aku wis dawuh, Setyaki Durna iki kok malang kadak Jatasana kuwi sak karepmu aku rung dawuh kok kejaba nek aku wis dawuh. Setyaki Durna iki kok kurang ajar Jatasana sedhiwo wis tak kendhawuh. Apa kawane? Syukur. Syukur. Keterucut omonganmu. Mulai edan iki. Aku ki meng ngomong upama aku dawuh, kowe Jatasana entuk. Lah kok meng upama kok mangkat ngono kuwi wong jenenge wong cacek. Setyaki iki wong cacek satru sing tanggap ing Sasmita. Tanggap ing Sasmita. Wis ben ora apa-apa. Eh, Jatasi terus lagi. Koko Prabu, ngopo? Menika wonten negari pundi? Ndrawati. Sing dadi ratu sapa? Ah, situ. Panguwasipun wonten astanipun ingkang rayi. Panjenengan boten ingkang tumut-tumut. Ora entuk-entuk, ora entuk melu-melu piye? Aku gedhe karo Begawan Durna karo Werkudara karo Janaka le padha lali karo Purwodasina arep bondo karo Yai Prabu. Ning menika perkawis kula sing arep dibondo sapa? Lho, Yai Prabu. Sing arep dibondo aku ora apa-apa kok sampean ora dibondo kok bingung iki apa? Ayo kuwi. Kok aku kok bingung iki ngopo? Sampun panjenengan kendel mawon. Kula tak merpeki Setyaki. Aku melu. Ning meneng lho. Ora kena melu-melu lho. Melu kena ning meneng. Meneng ning njaluk apa-apa ora apa-apa. Ngono lho. Ora kena panjenengan melu nganti ngicok-icok Setyaki titenono. Kula sing ora trima. Melu kena ning meneng. Yo aku meneng Setyaki. Setyaki aja kaya bocah cilik. Kena melu ning ora kena omongan. Oh, aku kok dhewe itu omong ki piye to iki? Setyaki mrene. Sendika. Karemu piye to? Mboten pripun-pripun. Lho. Kok Jatasi Durna? Lah panjenengan dawuh. Aku ki ora dawuh. Aku mau muni upama aku dawuh karo kowe, Setyaki Durna Jatasana kok brubut melayu? Mireng kula Setyaki Durna Jatasana. Heeh, aku krungune ya ngono. Aku krungune ngono, seksine ngono. Kaka Prabu Kendel, ora perkara meneng, nek krungune aku ya ngono. Panjenengan niku gawe-gawe, sing gawe-gawe sapa? Ora ana wong gawe-gawe. Ah, panjenengan niku ngayal kok sandane. Meneng ora? Ora meneng tak tinggal lunga. Aja. Aja lunga, aja. Ya wis aku meneng. Sing krunguku ngono kok. Kaka Prabu mirengipun Setyaki Durna Jatasana. Bener kowe, kowe bener. Kula mirengipun iki ngaten. Lah iya. Mosok swara kok iso molak-malik. Kan gak mungkin. Iki. Aku iki omong upama kok ora kok tak kon jatosi. Lah aku ora krungu upamane, aku ora krungu. Kaka Prabu. Kunjur mriko. Ono. Ning kene kok kon bali ora. Setyaki ora kena, nek kowe pancen satriya tenan,
Musuhmu ora Durna, ning Durna kuwi nggo murid loro. Sinten? Werkudara karo Janaka. Wani apa kowe? Wanun. Wani, jangkleleng. Wani. Wanun. Wani tenan? Wanun. Oh, padake Senopati Ndrawati kuwi wong biye-biye, wong cepece. Setyaki Senopati men ditantang karo Werkudara Janaka kuwi kecil. Iki, ha iso. Rumangsaku kok kaya tumbe entuk tutup to. Kok Prabu lenggar do mburi? Yo. Lho, iki kok maju. Kok mburi kok malah maju ora? Wani, kowe wani. Wadon. Nek wani Werkudara Janaka petoke, kowe ngajar Durna, Werkudara Janaka mesti ora trimo. Nek pancen wani petoke, sediko wis tak kedhu. Padake cah loro saudut telu saurupan. Arep cilik mungsu wong gedhe, tonton menang sapa? Jos tenan. Cah kendel tenan. Elok tenan. Wani tenan kok ora bae iso wani wadake wong ngawur kok seneng ora. Werkudara karo Janaka musuh nyaki lho karoan menang Werkudara Janaka wong salah iki bakale mesti kalah. Percaya karo aku. Niki ora didemek ora nggon bokong to. Katoke kolor motrok-motrok. Katokan wis. Ditonton mawe yo ayo didelok menang sapa. Aku mbotohi Setyaki. Nggih monggo. Bawatnya bentar, bawatnya bentar. Hong hong, kebabangnya munggu ngaloko. Hong, Setyaki, gua menjauh kamas. Wong kanggo yo kowe, kowe ora weruh yen to Bapa Durna kuwi gurune Janaka. Sopo sing wani jembalani kalahan Bapa Durna mungsuhe Janaka? Nyuwun pangapunten menawi Kakang Mas badhe mbelani Begawan Durna. Nyuwun pangapunten menawi ingkang rayi sampun kinten wantun dhateng tiyang sepuh ning kula kudu iso ngayomi karo Nalindra Ndrawati mergo kula Senopati. Yen pancen kowe iso ngalahke Janaka ayo neng kene ditentokake Setyaki apa Janaka sing tekaning pati. Monggo kula adusi ning nyuwun pangapunten ora sandhatak marang ati Setyaki. Ketokno kasudiranmu cah bagus. Thank you.
Parto kapake. Bari kula banting, banting kowe. Apa enake dhewe? Kusih Setyaki. Kowe nek banting Janaka kuwi padha karo kowe wani karo aku. Lho, sebabipun. Kowe ngerti ora to? Tak critani Wisnu kuwi benelah dadi loro. Siji ning Natandrawati, siji ning Janaka. Mula Janaka karo Kresna kuwi bane kaya dene kembang karo sarine, geni karo urupe. Yang kowe wani karo kadangmu Madukara, kowe wani Milara, kowe padha karo Milara kadangmu ing Ndrawati. Waduh. Lajeng anggen kula males kan Raden Janaka kados pundi? Ora kena males. Lho, ora mutu kuwi. Kusik to iki ora mutu, carane kaya ngono kuwi ora mutu, tegese ora adil. Setyaki dijotosi sampe naik dhewe kok Setyaki arep bales kota pengene piye? Nuwun sewu to, Koko Prabu wau pun janji to, melu kena ning ora sah omong. Jadi piye? Kok jeneng wayang kok ora omong piye? Pokoke pun ngendel, Setyaki ora kena males, dikapak-kapak ora kena males. Ning nek karo Werkudara sak karepmu, malesa sak karepmu. Ning nek karo Janaka aja males. Mulai kali enggak kamas Werkudara entuk, mulai kali enggak kamas Sarjuna ora kena males. Dosundi. Ora mutu. Ora mutu nek carane ngono kuwi aku kuwi opo mau dadi kowe aku wegah kono ya ngono. Wong gelut ora entuk males Senopati ngendi? Gelut ora entuk males iki cara ngendi? Lah muni menika. Nek cara aku diwales ora apa-apa, ora apa-apa. Nek kowe males padha karo kowe males nglarani aku, padha karo kowe wani karo aku ora masalah. Mung padha karo kowe kok. Ora padha karo sama jengan. Ora apa-apa sing penting kadang ora lara sing tok wales Janaka perkara rasane iki males karo Ndrawati ora apa-apa. Gelut ta dadine peraturan iki jero cara ngendi? Kowe ora bebas ngono bebas ana ngantem bus kowe ngantem bus ngono aman dadi pengaban itu tonton ora kowe ora bebas kowe kowe ora mudi Koko Prabu Kendel aku ora iso nek kowe meneng mergo kowe ora adil Setyaki ora entuk balas nek karo Werkudara entuk balas karo Janaka ora entuk balas ki arepe piye pokoke kowe ora entuk balas wis kena majune lho la iki ku nek nganti mati piye mati ya wis Senopati ora kudu wani mati lho piye iki Senjangi ora entuk balas kok nek mati piye? Kajengipun mboten menapa-menapa. Panjen gesangipun Setyaki menika kinarya tumbal negari Ndrawati. Kula kula nyuwun pangestu kok Prabu. Upami kula kedah pejak badhe kula lampahi lahir batin. Ora mutu. Ora bener carane kaya ngono kuwi. Setyaki iki Senopati. Senopati kon gelut kok ora itu bareng ki cara ngendi aku tak takon karo kowe. Mau wonten lepatipun ingkang rayi kula nyuwun pangapunten selaminipun kejang kula muga aku gah Senjaki aja omong kaya ngono. Mo Senjaki kuwi aja ngucap kaya ngono. Matanipun kula sampun dipun ikhlasaken dening Koko Prabu Ndrawati supados kula pejawon ning babaran tan Kresna. Ya ngono lho Kresna. Kaya ta wene kalau dangan Setyaki bales. Kaya aja saklek-saklek kaya ngono. Ora mati kasih rawat ya nek kuwi. Nun sewu panjenengan niku Baladewa apa Petra? Kok nembene iki lho kula ngertos nangis ya Baladewa kok padha karo Petra wae Petra ndasmu. Kok ora buku meniko racu lho kaya lho Setyaki iki lho nangis brebes pilih iki. Ora entuk bales iki carane piye? Sambung. Dipun ikhlasaken. Kula nyuwun pangestu kok Prabu, kok Prabu Ndrawati, menawi lebet kula selaminipun lagi panjenengan kula nyuwun pangestu. Kula badhe pasrah. Sama kula pejah wonten ing babaratan kula ikhlas. Setyaki. Wah, Kresna banget tenggo. Iki dadi ratu-ratu. Ditangisi malah minggat. Menungso apa? Ayo. Aja meneng bae. Walesen Janaka. Jaluk mati cara piye? Mati dening aku. Aduh. Aduh. Mesake. Setyaki dituthuki kaya ngono
mesake disaetke mriki dijawelke mriki Setyaki ha rak ngono Setyaki kono rene inggih ken mriki ha tegese ana kalodangan tak gawane rene wonten dawuh ora usah dieman ora usah dimesakake panjen iki pakaryan kula aja omong ngono aja omong ngono ora mangsaku kok do kaya cacine kabeh kok Prabu lenggah yo yo Setyaki wonten dawuh aku ki tresno karo kowe aku ya sayang karo kowe malah medeni suwe aku ora bakal mentolo karo kowe neng kowe tetep ora entuk males loh piye kowe kongkon gone neng kowe tetep ora entuk males ki piye Setyaki kowe supaya ora ngrasake lara supaya kowe ora iso tekaning mati kowe tak paringi ngambil napa Sekar Cangkok Wijayamulya Hestu napa loh tenan kok mbok jenggelek wah matur sembari kowe neng tetep ora entuk males kowe kena pamer dijotos ora apa-apa ditamani pusaka ora mati kowe kena pamer ning aja males oh iya mboten apa-apa yo lho kok malah kaya mbanggula cupa-cup kok tak jotos tenan lho mbanggula iya aku tau tuku wisata tau tuku ngene iki wis tau tuku ngene iki dimutruk dalan menika Sekar Cangkok Wijayamulya kok mbang kula cupacup dengkle apus. Wis gek dipasang ning kancing gelung iki wis wonten. Ah. Wis ana maju. Kowe digampang-gampangke ora apa-apa, kena pamer kowe didugang karo Werkudara ora ngrasake lara, taman iku kupancana kok ora ngrasake lara. Mangkat to Sedhaki. Nggih, wis tak dawuh. Nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah. Mesem-mesem di meniki sampean ajeng kewirangan musuh Senjaki opo mentas meguru anyar mboten perkais meguru anyar kula aturi ngetuk-ngetuk kasantosan monggo pecah sirahmu monggo kula aturi pecah sirah kula mati dening aku muni nggon bodho kacarya Raden Janaka menika kagungan pusaka pirang-pirang kula aturi ngedalaken pusaka kaya aja drangap-drangap Setyaki ketiban pusakaku sirna merga layu kula ikhlasaken nyawa kula ikhlas karo patimu mboten ikhlas sebab menapa tibani pusaka curiga njebol dadamu monggo keris kaya ngono no mati dening aku no sirna margolayu kuwatri nyobi kok melayu gila karo kowe dasare Janaka kejireh lho gowo pusaka ditamake ning awakmu ora apa-apa kowe aturi nyudhik nganggo kuku Pancanaka ora minggu nyudhiki gudhik kowe setan wah deplok dadamu monggo lagi nyobi Yeah.
bagus. Bagus. Ora males ning gawe wirang ngono ki seneng aku. Werku dolok tok junjung sikile siji gledak. Sajai oleh bunga banget, bunga, bunga. Mergo aku iso mirang-mirangke jano karo Werkudara kuwi rasaku seneng. Ini Setyaki, wonten dawuh. Wis marem, dereng. Loh. Kok durung iki piye? Wong kowe iso menang, kowe iso ngece, kowe iso ngina. Lah kok durung marem? Diam perang menika nek dijotos malese yo jotos. Dicuduk kau keris, malese cuduk kau keris. Nanging wong asake gone ampuh ora mati ora loro. Tetep ora dileleng. Bener kowe, heeh. Oh sira pati kok mengkon apa? Mung glelengan tok ora wani bales ki kawula do ngrasani nek Senjaki ra wani jotos karo kakange. Nek ora aku ya isin. Dadi kowe pengen jotos, pengen. Kembange balik sik. Mangke mrene mung jotos kok sik engko mengko mengko. Urung rampung kok kok balik ki piye? Urung rampung Senjaki dereng. Nah, durung rampung kon balik ki engko tak ijoli kembang sembojo. Kok senengane kok werna-werna. Nah terus kowe bareng mulo badhe males. Maleso. Estu. Kusik kusik kusik. Kusik aja kesusu. Nek kowe males Janaka, males Perkudara, aku ora trimo kaya adikku sing tak tresnani. Lho lek kok lha terus males piye? Sing jotosi Janaka karo Perkudara kok kon males apa? Etungono ning ngantem ping pira mengko dibuke jotosa Durna. Ora bu menika guyon. Ya Prabu Kresna iki guyon. Mau terus dijotosi kowe ora entuk saiki malah jotosi. Wis to, entuk ning aja nganti mati. Mboten, setengah mati entuk. Entuk. Wah, gawe setengah mateng, anu. Setengah mati. Ah iya, wis tak kandha wae. Wis kena mangkat to. Ditung Janaka ping pira li jotos, Werkudara ping pira jotos diwareske Durna. Men kowe marem ku ndak getun atimu. Wis tak kandha wae. Teko kok sirah dulungke monggo kula aturi ngrahapi sak sekecanipun. Aja edan Senjaki, ayo wani jotoso kene merganing patimu. Siji. Monggo kok ditungi yes ben sampeyan iku rasa ngerti. Lima. Mundake kok akeh ya ben anakane akeh kok. Monggo. Wolu. Selawe seket loro 114 ayo waresen kon males waresen mati tenan aku wow ditendang kok sirah digathukke oh ora tring nendang sak rusa rusane pecah dasmu kajengipun pecah mboten napa-napa 114 tambah tak hitung 114 tambah 90 273 ngawur nyoben ngawur nyoben 340 390 850 waresen kon males waresen Thank you.
lego. Weh, setan tenan weh. Lah ditendang kok ngendani. Mana aku cemplung juga ngan. Menung surat tataran. Bisa nyuara. Ayo, kaki. Boyongan Ratu Ndorowati. Mungsu Senopati Ndorowati ora iso ngomong rambut kok arep boyong Ratu Ndorowati. Kang opo? Wah, lek ge. Aduh. Ayo, arep opo? Bandanen Ratu Ndorowati. Ayo, Gage. Tangane bandanen, sikile kerincungan. Ora iso piye-piye kowe? Pelek ke ora. Aku jarang guyu setan kowe ya. Aku jarang guyu ta kowe? Ora, ora apa wong nang ngemit ditutup ya. Yo bagi bandaran Ratu Ndorowati. Sing tok gugul kul pendito yo tugu. Aduh. Sing nyuwara. Udara do meneng wae. Ah, sing nyuwara. Balek. Wis arep ngopo saiki gage arep do ngopo aku tak takon. Arep ngendelke bendhawan Durna nyekel aku wae ora iso. Anggepe opo? Apa sing tak ndelke bendhawan Durna karo sopo wae sing arep tok kon nyekeli aku? Ora iso. Nang bakalan durung kok ora iso. Koko Prabu menika sampun nganten menika. Kunjur turu Koko Prabu Mandura. Aku malah ketularan wis diangi mboten lenggah. Ah, aku jarak. Nggih. Ku dipindah saka kene. Wis ora ono nggon. Aku dipindah to bareng Kudara, aku mak aku bareng Kudara. Oh, ngaco saka negara Darawati dhisik bareng Kudara. Aku junjungan aku gendongan bareng Kudara, aku ora iso mlaku. Awakku lara kabeh bareng Kudara. Pindahan saka kene nang kanggo pancaan. Ayo Gage. Gage. Kok kula kinten mboten rampung kandhek dumugi semanten. Kok ora burak paring dawuh to inggih badhe dados tumbal menika Nata Ndorowati angka kalih Semar. Yo. Nangka Werkudara kaliyan Janaka tuwin bapa Begawan Durna minglar saking negari ing Ndorowati. Kula kinten badhe budidaya pados rana sanesipun gandeng anginipun boyong kalian ingkang rayi sampun gagar wigar tenantu karya tumuli sak mangke kula kinten badhe amboyong dhateng Semar Badranaya.
lah terus piye? Kowe karo aku piye ya Yi? Sira si adil lan kakang kudu piye? Kok ora belenggah teng negari Ndorowati, kula nyuwun tulung Ndorowati dipun tenggo. Terus kula ing badhe nyaketi karang kadempel. Menawi wonten menapa-menapa kula ing badhe budidaya milujengaken Semar Badranaya. Sri Bala Dewa Narpati tuwin aswara Kresna kalanggung tresnanira marang jabanon cinawi. Om yo yen panjenengan kaya menapun Kakang Manuk Koko Prabu kula nyuwun pamit ora nganti Setyaki mangke pindah ribeti wis samangke kula piyambak ing badhe budal wonten ing Karang Kadempel. Yo si Adi ngati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih kula nyuwun pamit Koko Prabu. Yo Kresna Surtiti ngati-ati duga-duga digawa yo Yayi. Sa
swaraning matu pranto manung sung sarine kembang Kang Loh. Mula banjur ulun paringi asma Betari Sri Lohwati, panggulawentahing jabang bayi wanita ya Lohwati uga dipasrahke marang panjenengan ulun. Nganti tekan titi mangsa iki, Lohwati, najan bebasan kita iku amung anak kualon nanging pangrengkuh ulun lan katresnan ulun marang jeneng kita tanpa perbeda kaya atmojo lan tedak turas ulun pribadi, Lohwati. Inggih Bukulun, sanget ngaturaken gunging panuwun tanpa upami. Yo, nanging bareng jeneng kita saiki wis ngancik remaja putri, saben-saben ulun wis padhake kok saya katon sulistyo. Wiwit saka jempoling suku nganti pucuking rikma persasat kaya mboya ana gethek cacate. Deg-degmu ya entuk sedhek singset langsing tur ya dhuwur. Pakulitanmu ngulit langsep tur kuning nemu giring. Rambutmu ngandan-andan, bathukmu nyela jendani. Alismu nanggal sepisan cahyamu sumunar. Polatanmu ruruh jatmika idepmu tumenga tawang. Mripatmu mlalak-mlalak esmu liyep lindri. Granamu ngrungih pipimu nduren sajuring lambemu mongko kaya legi-legi ya yen digigit untumu miji timun tur swaramu ngombak banyu
gulumu ngolan-olan, pundakmu nerajumas, bangkeanmu yonawon kemit, tanganmu gendewo gading, lengenmu gandewo pinentang, payudaramu nyengkir gading, mongko bokongmu manjang ilang. Kabeh apik pantes lamun to jeneng kita iku dadi mantasaning widodari Lohwati. Mbok inggih. Sampun anggenipun Ngalembono Rama Pukulun. Ayo sapa wong ngeta? Priya ngendi? Priya sapa wae mulat marang citramu sing ayu ngono kuwi mesti bakal kepincut. Aja kok kuwi sedeng ulun wae nyawang sliramu kaya banjur ketuan rasa tresna marang sliramu wong ayu. Inggih menika limrah jer paduka menika tiyang sepuh kula Pukulun. Iya nanging tanceping katresnan ulun marang jeneng kita iku beda. Benten kados pundi to Rama Pukulun? Beda merga ingkang ulun rasake dudu katresnaning antaraning bapak kelawan anak. Nanging katresnane jalu kelawan wanita. Lohwati, persajan wae. Ulun mbuyang lila lamun jeneng kita diwengku dening priya liya. Merga Lohwati nedya ulun kersake dadi garwa ulun. Kulon, paduka menika sesembahan kulo, paduka menika tiang sepuh kulo, paduka menika sudarmo kulo, engkang kedah kulo aosi Pukulun. Najan sudarmo kita, nanging ulun amung wong tua sambungan utawa wong tua kualun. Nadian mekaten, paduka menika sampun kulo anggep pinongko tiang sepuh engkang sampun mijiaken lan ngukir dateng jiwa raga kulo. Pramila kedah kula pepundi, kedah kula kurmati Pukulun. Yen pancen kita pepundi, kita kudu manut marang ulun. Lan kita kudu ngrumangsani yen to kita wiwit bayi nganti tekan saiki, ulun ingkang kula wentah dadi kita kudu males kabecikan. Nun inggih. Kula inggih ngrumaosi. Nanging menapa anggen kula males kabecikan kedah mawi srana ingkang kados mekaten. Pukulun, kula atur remut kejawi paduka menika tiyang sepuh kula. Paduka menika inggih pinangka dados ratu-ratu ning dewa ing kayangan. Tumindak sapecak ngendika sak klimah mestinipun kedah saged sinudarsana dening sagung titah Pukulun. Sae basura ing jagat ing atas anake dhewe kok badhe dipun kersakaken piyambak. Emut Pukulun paduka menika sampun sepuh. Tuwa kira babakan umur nenggon karep. Dasare ulun iki karemenane utawa seleraku ya sing enom kaya jeneng kita iku. Lan bener, ulun iki ratu-ratu ning dewa dadi duwe wewenang. Nadyan gadah wewenang utawi panguwaos, nanging panguwasa menika mboten kangge nguasani, nanging kangge ngayomi Pukulun. Lohwati. Saiki rasah kakehan gunem sing tanpa guna. Kita iku wiwit bayi nganti tekan saiki ingkang kula wentah kuwi ulun lan ancas ulun Lohwati nedya ulun kersake dadi garwa ulun. Saiki mung kari kita gelem apa ora ngladeni marang ulun Lohwati. Pukulun, sepisan malih kula caos pemut paduka menika. Wis cukup. Rasah dadak mulang. Mung kari kita gelem apa ora? Yen mbuya gelem apa kelakon ulun rada paripeksa. Boten Pukulun, paduka menika tiyang sepuh kula. Menawi kula kedah ngladosi dhateng patra paduka ingkang nesta kados ngaten, kula boten saged ngelampahi aluwung kula kesah kemawon Pukulun. Thank
Dedali ketunyuk kaleweran tumiba ing samudra tinampi sang iwang baruno. Oh ah, perkencong perkencong marudoyong pak pong kali cude sopor singgawi lo dolo ya hok dos pun tiadi guru kulo jane kawit wau ngindik nguping anggen paduka bujuk utawi ngrayu kalih Loh Mati niki wau. Adiguru, kula jane nggih pun ngraita yen adiguru menika anggenipun migatosaken dhateng ingkang putrapun Loh Mati menika kesangeten. Lah ora lida. Jebul adiguru nggadahi milik dhateng Loh Mati. Inggih. Sampun mboten mawi tedhe ngaling-aling yen sedatosipun ulun tresna kalian Loh Mati menika. Lan Sri Loh Mati badhe ulun pundhut garwa. Nanging Sri Loh Mati menika putra paduka inggih. Nanging menika namung putra sambungan, namung anak kualun. Lah nggih. Ning yen ngaten niku, adi guru menika ngawur gawar, nista patelipun. Ing atas anak dhewe kok arep dialap dhewe ngaten. Lah wonten mriki menika adi guru. Adi guru menika pinangka dados ratu-ratuning dewa. Ning yen pakartine malah lungsang palang lumbuk bentus. Kados ngaten menika lajeng badhe kados pundi jagat mboten badhe tentrem adiguru. Ah wis ora karu-karuan sing neng dhuwur wis pakartine kaya ngene mendah kawulane sing neng isor ya mesti padha busah baseh merga sing nyekel panguwasa ya malah gunake panguwasane semenang-menang mung nuruti hardaning kanepson gugu marang karsaning priyangga. Sampun kakang ulun sampun kelajeng tresna kalian Sri Loh Mati. Najan Loh Mati menika sampun oncat tetep badhe kula pati. Nggih, pun monggo adiguru. Nanging wonten ingkang luwih wigati lho, Di. Menapa kakang? Menapa paduka mboten enget? Menawi putra paduka piyambak inggih menika pun Bathara Wisnu. Sakmenika inggih kisah saking kayangan tanpa paliwara. Mongko garwanipun Wisnu inggih menika Bathari Sri Yuwati. Inggih malah tumut kisah upadi dhateng Bathara Wisnu. Menika lajeng kados pundi adiguru? Kakang, babakan menika ulun sampun dawuh kalian kala gumarang supados upadi dhateng Bathara Wisnu lan Sri Yuwati. Kala gumarang anake Bathara Kala? Inggih. Kok ya malah dawuh kalih kala gumarang. Niku ora iso dipercaya adiguru. Gelem dikongkon ning mesti duwe milik niku kala gumarang ngaten. Mongko ingkang wayah gumarang niku pakartine nggih nista. Nek dipercaya mangke mesti salah gawe, salah weng-weng. Kurang bejo sisip sembire, mangke malah saged milik dateng Sri Yuwati. Sampun kakang, monggo sak menika mandhap ing Marcapada kejari ngupadi dateng Sri Loh Mati ugi. Ngupadi dateng pundi cumandhakipun Bathara Wisnu lan Bathari Sri Yuwati kakang. Nggih. Pun monggo kula dherekke. Neng kula nggih namung sadherma ngemutaken dhateng Kali Puting Budi Adi Guru. Thank you.
rambuh sutaning galing dumunung ulekaning reribet nenggih sang Betari Sri Lohwati. Bingung, bingleng awet tinimbang kedah ngangladosi dateng yang jagat Kirinoto pilalu amilar saking kayangan Suralaya mandap eng Marcapada awet saking bingunge denira lumajar ngantos ketelangso-telangso eng mangke ngantos dumugi ing negari Medang Kamulan ya negari Purwocarita kandhek lampahe wonten sak ngajenging petamanan bumi Medang Kamulan kawis tinggal mangu-mangu awet ingkang gumana mosik amung pambujuke sang yang jagat Kirinoto ingkang sedya anggonjak dateng sang Betari Ayu kocap dadak sakala nodayuk daya pangaribawa mijil saking bumi petamanan narik dateng angganing Betari Sri Lohwati manjing wontening Pertiwi. Manjenging bumi persasat kaya pinetak kinubur jagate sakala dadi lemah puntuan sak gumuk nanging kaelokaning jagat saking angganing sang Betari Sri nuwuhaken tetukulan ingkang mawarna-warna saking daya perbawaning mestakane Betari Sri Lohwati nuwuhaken tetukulan karangkitri saking pusere tuwuh tetukulan pari lan polowijo kadosta jagung dele saking sukune tuwuh polo kasimpar timun waluh semongko melon lan ugi tuwuh polo kapendem kadosta telo uwi bili talas lan sak panunggalane saking payudarane tuwuh polo guwantung polo guwandul kadosta kates gedhang ugi tuwuh polo kitri ya polo kirno kadosta jeruk pelem nongko klopo klopo sawit lan sak panunggalane ugi nuwuhaken perbawa bumi cengkar dadya subur lemah grasak dadya mawur sayekti tetukulan ingkang mawarna-warna ing benjang badhe tangkar tumangkar satemah dados panggesangan lan tedhane wong sak tanah Jawa. Thank you.
Rono kalaya takut maringkut ringkut kapari geng rasek soma koro rupo siung nyokang mawinges winges oh ladalah harjo kobla iblis laknat podo jek-jekan wah lego rasane ngatiku jalaran aku wis nampa dawuh saka yang pukulun sang yang jagat Kirinata yen to aku supaya medhun ning Marcapada ngupadi Siwa Bathara Wisnu lan Siwa Betari Sri Yuwati mongko saka pangrasaku Bathara Wisnu nggone uncat wis ora ana kabare kepara malah wis ketiwasan mingkari Siwa Betari Sri Yuwati monggo sejatine najan ketemune Sri Yuwati ki gandeng diwengku garwa dening Siwa Pukulun Bathara Wisnu tegese kuwi pepundenku aku ya nyebut Isa Muniwa merga sudharmaku Rama Bathara Kala kuwi adine Siwa Bathara Wisnu ning jan-jane ngono lho ku nginceng karo Bathara Sri Yuwati wis kawit biyen ayo arepa ketemune iki wong tuaku ketemune iki mbok diku ning nak nyatane aku tresno wis ora usah mawas umur ora usah mawas bab seduluran butuh aku tresno ya tresno wis ora peduli pokoke nganti nalika samono aku matur ana ngersane yang Pukulun Sang Hyang Jagat Kirinata gandeng iso dipestekke yen to Bathara Wisnu wis ora bakal bali kepara malah wis tiwas aku dikeparengake ngayunake Bathara Sri Yuwati nanging kanthi sarana utawa aku kudu bisa mujuti siji wujute sandangan ingkang selawase bisa dinggo ingkang kaping loro ya kuwi gamelan gethok gedhopyok surak kang tanpa kepyak. Wah, perkara pamundutan tak kira ora sah dadak dipinangkane ora dadi ngopo luwih-luwih. Sing jenengane gamelan gethok gedhopyok surak kang tanpa kepyak. Wah, tumrap aku saiki wong duwe gamelan ki akeh ora sah dadak golek cukup nyewa nek aku. Wis ora sah dadak golek srana sing baku. Piye carane aku bisa ketemu karo Siwa Bathara Sri Yuwati? Woi, janji ketemu ah, aku bakal nandukke sing dadi katresnanku wae. Wae Sri Yuwati panjenengan ana ngendi wae aku tresno karo sampeyan wae. Wah, kowe neng ndi Sangkan angit cawan tan.
sepo, sepi, sepen, mamring datanono sabowo. Nanggeh to menika warnane sang Bedari Ayu Sri Yuwati. Yakti menika garwaning Bathara Wisnu. Jawata ing Untara Segara. Kawis tinggal nandang sungkawa labet tinilar mendo ingkang garwa Bathara Wisnu. Satemah tambuh-tambuh parane kedarang-darang lampahe Deniro Ngupadi sang guru laki. Ciptaniro Endriyo rinten dalu manekung muhung panguasaning kang akarya loka. Dadak sakala kaya ngapa kaget enggalih. Praptane kala gumarang. Wah, Siwa Bedari. Pancen wis kinudrat najan kekalangan maloyo persasat wis nganti kemput nggonku ngidri jagat nanging nyatane bisa ketemu marang panjenengan Siwa Bedari Sri Yuwati. Kaya iki anakku purunan kala gumarang ya kala Yuwana. Iya. Aku pancen sengaja medhun mercapada mergo sing tak goleki ya mung sliramu Sri Yuwati. Kala gumarang, aku iki garwane Kakang Bathara Wisnu. Mongko panjenengane kuwi kadange sepuh Bathara Kala ya sudharmamu. Tegese kowe isih ponakanku dhewe. Neng kok ora basa karo aku kala gumarang. Hah, basa kira nek neng ngarepe Siwa Bathara Wisnu. Nek saiki ora, apa maneh Sri Yuwati iki janjane seumuran sepantaran karo aku. Ya wis sak karepmu banjur ngopo? Kok goleki marang aku? Lah genah tak goleki lah kowe ayu kok. Aja sembrono. Aku iki garwane Kakang Bathara Wisnu. Ah, Wisnu, Wisnu apa? Wisnu iki saiki wis ora ana kepara malah wis mati mulo. Aku sing bakal ganti posisining Wisnu. Mbok ora kurang ajar. Aku iki wis tuwa. Dasare aku ya wong tuamu. Ah, wis tuwa ya seben ra masalah. Seliraku pancen tuwa ngene iki wae. Lan apa kowe iki ora krasa to? Nek janilehku nginceng kowe iki kawit biyen. Najan kuwi ketemune siwaku ning aku seneng tenan karo Sri Yuwati. Piye? Piye, Mbok De? Gelem ya ngladeni aku, Mbok De. Kala gumarang, Mbok ya eling. Aku iki garwane. Ais apa garwa-garwa apa? Wisnu ki rasa dipikir, Wisnu ki saiki wis matek. Upama ngono, aku ora sudi karo kowe. Kowe ora ngilu karo wujudmu dhewe kala gumarang. Mesti kaning jagat raya Sri Yuwati.
gelem ya Sri Yuwati. Iwang Betari Sri Yuwati. Sri Yuwati apa kowe iki ora krasa saben-saben biyen ning kayangan aku tansah ngulati sak polah bawamu. Aku ora tresno marang sliramu. Ora tresno nek suwe-suwe dikulenake rak ya mesti tresno to. Kaya lanang-lanang dhewe kaya ampu-ampu dhewe. Beh, kowe ora ngerti karo aku. Aku ki nek wis muni gelem tuh mandang wah. Ambok nek nganti kowe ra kewalan wis mesti puas wis to karo aku. Gleleng kowe ya. Gleleng kowe. Saiki aku takon. Wong lanang karo wong wedok kuwi isih ampuh wong wedok. Kok iso ampuh wong wedok buktine apa? Buktine wong wedok nyangga gunung loro ora tau ngresula. Wong lanang mung gawa ndok loro wae ora netes-netes nganti saiki nganti sok kapan ra bakal netes. Aning najan ndok loro ning rak ya iso gawe marem. Marem-marem apa? Saiki kowe ngerti? Piye? Wong wedok karo wong lanang isih ampuh wong wedok. Buktine apa? Buktine apa ngerti? Ning jero sing jenenge emas berlian tuwuh-tuwuhan kuwi asale saka ngendi? Lah saka ngendi? Saka iki bumi. Bumi dudu pakmi, berarti isih ana ampuh wong wedok dudu wong lanang. Wah, meso kalah debat. Bakune kowe gelem ya tak pek bojo Mbak apa Mbok Di? Aku ora sudi. Gelem ya. Aku ora sudi. Arep njaluk apa tak pinangkani wis to. Aku ora njaluk apa-apa. Sira dadi memah. Ne wang gene marep rene Sri Yuwati pun kakang tansah sumandhe. Sri Yuwati, kowe nek gelem karo aku arep njaluk apa wis to watun ora ngarani tumuruning lintang rembulan mesti tak pinangkani arep njaluk montor apa njaluk perumahan mesti tak wujudi watun oh, gelem karo aku. Ning aku ora tresno marang sliramu. Jane mono akeh wong wedok sing ora duwe bojo ngopo kok penak milih sing duwe bojo? Ya mergane kepiye? Lah, aku takon marang awakmu, kenapa kok kowe seneng marang aku? Lho mergo Mbok Di utawa Sri Yuwati iki pancen ketoke mono umure rada tuwa ning pancen ya sing dadi nering atiku kuwi pancen Mbok Di Sri Yuwati najan kuwi ketemune wong tuwaku ning sing jenengane tresna kuwi bebasane uruping jiwa ingkang luhur mongko tresna kuwi ora iso ditampik. Mongko ya ming sak derma nampa. Mula gelem ya. Aku ora gelem. Aku ora tresno marang kowe. Terus tekan kapan kowe arep urip ijen? Aku bakal ngenteni. Ngenteni piye? Mbah nganti sok kapan tak enteni nganti ketemu karo garwaku. Lah ya iki saiki ketemune ya nang kene iki. Kowe dudu garwaku. Suwun puji. Rina wangi pepujaanku
dowo ayu sawangen aku Sri Juwati. Nek mengko kowe kulino nyawang aku suwe-suwe mengko kowe ya banjur ketuan tresna karo aku. Apa ya bakal mangkono? Apa aku iki kurang gagah, kurang bagus ngono apa kepiye sing tok golek iki sing kaya ngapa mrene jajal? Tresna kowe ora bagus, ora bondo, ora rupa. Lain katresnan sejati kuwi tuwuh saka ati. Tresnaku kuwi dudu kowe ngono. Has rasahku kian pawadan klopo muda sak umpama. Lekanono awak mami ojo klewo klewo tom mbok yo aja adol larang karo aku nek nganti aku mengko gempong wah kowe mengko suwe-suwe tak nganggo cara kasar lho mengko Sri Juwati. Apa pancen kowe tresno marang aku? Tresno tenan, kabedhao dadaku, kabedhelo jantungku, tulisane yo mung siji Sri Juwati. Upomo aku dadi kembang kowe arep dadi apa? Mesthine aku sing dadi kumbange. Upomo aku dadi dalan kowe arep dadi apa? Aku sing bakal ngliwati. Upomo aku dadi kompor kowe arep dadi apa? Upomo kowe dadi kompor mesthine aku sing dadi sumbune. Upomo aku dadi ambulan kowe arep dadi apa? Dadi ambulan. Aku sing nyopir wae nek ngono. Gelem ya. Ingsun pondong. Tak mukteki. Dadi karwo piye Mbak Yu sliramu aja gawe kemropok ya Sri Yuwati apa kelakon kowe iki mengko tak rada peksa tak perkosa kowe mengko piye kala gumarang piye nadyan dikepiye wae katresnanku ya mung kanggo Kakang Bathara Wisnu mula aku ora bakal sudi karo kowe lan kowe kala gumarang nadyan kowe buta kowe kuwi anak dewa nanging nasar nesta pakartimu sak ngisoring delamaan malah negar-negar ora beda kowe kaya polaing sapi. Wah, panas panas. Wah. Wah. Oh, Sri Juwati, Sri Juwati. Wah, ora tresno ya ora apa-apa ning mbok aja terus nibake upata kaya ngene iki. Wah, gedhe perbawamu kowe Sri Juwati. Kowe nyepatani karo aku awakku dadi panas saya suwe saya mingkup satemah aku dadi wujuding sapi. Yo. Rahnen aku sapi kedadian saka kala gumarang.
jagat neksenono aku nganggo jeneng Sapi Gumarang. Nganggo jeneng Sapi Gumarang. Wah, Sri Juwati saiki wis mlayu tambuh-tambuh parane. Wah, ning sing jenengane tresno kuwi bebasan, tresno kuwi buta. Najan aku wis wujud sapi. Ayo mlayu tekan lak-lak ning jagat Sri Juwati, kowe tetep bakal upadi Sri Juwati. Wah. Sudah dikumandangkan ya, Nduk. Mak. Luar biasa iki sih dalam suasana hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia sing kaping 78. Meriah iki ya. Dilalah sindene komplit ana. Ya ora pati komplit ning itungane rada komplit ya. Nggih. Puji syukur konjuk ngersaning Gusti Kang Maha Agung ya, Nduk. Heeh. Dene awake dhewe saiki kelakon sowan ning kene wayangan rong kelir. Iya, Mak. Banjur wayangan iki persembahan saka ngendi, Mak?
Iki persembahan saka Instiper, Institut Pertanian Stiper. Oh ngono, banjur acarane utawa dalam rangka apa, Mak? Acarane ya kuwi peresmian atau tasyakuran pembangunan gedung kantor YPKPY iki wis paripurna. Oh ngono, banjur YPKPY kuwi apa, Mak? Singkatan apa? Kuwi kepanjangane Yayasan Pendidikan Kader Perkebunan Yogyakarta. Ya. Oh iya, oh malah dadi kelingan nalika kae wayangan mengeti ultah YPKPY sing kaping 59 kae uga sisan diadani acara peletakan batu pertama dadi saiki wis rampung nggone mbangun ya Mak ya terus harapane piye Mak harapane? Loh harapane kanthi purna ning pembangunan gedung baru kantor yayasan iki muga-muga sing tansah disuwun ya Nduk. Heeh, piye? Bisa nambah semangat baru agar YPKPY dapat berkembang dan dapat mengantisipasi perubahan masa depan yang semakin kompleks. Selamat untuk Yayasan Pendidikan Kader Perkebunan Yogyakarta, semoga sukses selalu. Tepuk tangan dulu. Wah. Iya, Mak. Aku yo nderek mangayu bagyo muga YPKPY sukses selalu lestari hanjayeng bawono. Ning aku tak takon Mak, YPKPY karo Instiper ki apa ya ono gandeng jenenge utawa hubungane Mak? Mestine ana Nduk. Mergo YPKPY iki pancen sing melaksanakan tugas dan mendirikan serta menyelenggarakan perguruan tinggi yang berbentuk Institut Pertanian Stiper sing disingkat Instiper kuwi mau. Nah, dene Instiper kuwi merupakan perkembangan dari perguruan tinggi staf perkebunan utawa PTSP banjur diubah dadi perguruan tinggi perkebunan utawa Stiper dan melalui sekolah tinggi pertanian utawa Stiper menjadi Instiper. Banjur YPKPY mendapatkan izin pendirian akademi komunitas yang berbasis perkebunan dengan nama Akademi Komunitas Perkebunan Yogyakarta utawa AKPY. Iya. Ngono kuwi to sejarahe. Iya, sejarahe ngono, Nduk. Iya. Lan sing cetha Institut Pertanian Stiper utawa Instiper Yogyakarta iki satu-satunya perguruan tinggi swasta terdepan di Indonesia yang berorientasi pada pengembangan perkebunan. Didirikan pada tanggal 10 Desember 1958 oleh Yayasan Pendidikan Kader Perkebunan YPKPY. Ya, Mak. Banjur tujuan pendirian Instiper kuwi janjane apa, Mak? Tujuan didirikan Instiper ya cetha siji, bakalan membentuk cendekiawan perkebunan, kehutanan, lan teknologi pertanian. Sing bersendikan asas-asas manajemen perkebunan yang profesional serta memiliki tanggung jawab terhadap masa depan bangsa dan negara Republik Indonesia. Ya. Mergane wong ra mesti ngerti jenenge perkebunan ro kebon ngono sok dipadake ngono ta. Iya, nah, kaping pindho, menyiapkan dan membentuk sarjana paripurna berkualitas mempunyai keunggulan dalam hal kemampuan akademik, keterampilan, kepribadian serta wawasan sesuai dengan kebutuhan masyarakat dan mampu mengembangkan kompetensinya secara mandiri. Luar biasa. Yo. Sing ketelu membentuk pakar-pakar kewirausahaan di bidang perkebunan, perhutanan dan teknologi pertanian. Antarane ngono kuwi, Nduk. Yo. Mula iki diaturke gunging panuwun, atur panuwun Mak kanggo sapa wae Mak. Wah, iki panjenengane ketua pembina sing wis dangu nimbali Profesor Dr. Insinyur Sumardi M4 Science lan ketua pengurus Dr. Insinyur Purwadi MS matur sembah nuwun. Lajeng wonten Direktur AKPY Dr. Insinyur Sri Gunawan MP. Lajeng wonten Rektor Instiper ingkang rawuh Dr. Insinyur Harsawardana M Engineering. Nggih, matur nuwun rawuhipun lan panjenengipun wis gelem gelar kabudayan Jawa berupa iyo, pagelaran wayang kulit ngono ya, Nduk. Iya, Mak, mulane kok iki panjenengane Prof Sumardi ngersake lakon Dewi Sri ya, Mak ya. Nah, iya iki Prof Sumardi iki pancen panjenengane piantun sik remen tresno banget karo lakon-lakon wayang. Iya.
beliau paham budaya bab lakon. Dadi lakon iki njumbuhke karo ujupe mergo Dewi Sri kuwi pinangka dadi simboling kemakmuran sing disuwun pengajape bisa murakapi lan dayani kanggo Instiper lan YPKPY. Ya, amin. Mulane iki Prof Sumardi lan Pak Rektor malah uga apa ngresake wayangan ning kelir loro aku karo simak lak ngono to. Lak ngono kuwi. Wah, seneng ya, Nduk. Iya, wah, wingi pas ketemu bareng karo Mas Gunawan karo Pak Geter, wah iki ya Pak Geter aku lan sak kanca panjenengan-panjenengane beliau ketemu Prof apa Prof Sumardi kuwi ya panjenengane lembah manah tur bener-bener ngerti lakon. Nah, yeah. Nek panjenengane Pak Purwadi, wah wonge anu piyantunipun gas ngono kuwi piyantune. Nek kae panjenengane ora seneng lakon, ning sing disenengi nggon lakon. Nyanyi. Iya wis. Tur bengi iki panjenengane Prof Sumardi iki ngersake lakon Dewi Sri ning mengko le bubar ngersake aja nganti kepadangan nek iso ya maksimal setengah telu ngono. Oh ngono ya, ora masalah. Sing penting iki kelakon tur panjen pamirsa sedaya ngerti karepe. Oh iki sejarahe Dewi Sri ramu ngono-ngono wae ning sejarahe tenan kaya ngopo ngono ya Ndu. Mulane ya ora muka nek kampus kene iki lambange nganggo makutha Dewi Sri. Mula terus ngersake lakon Dewi Sri. Iya. Ya. Nganggo lambang mahkota bunga kerucut tawi gambare kuwi menggambarkan tataran dan niat untuk selalu mencapai yang lebih tinggi menuju puncak. Ya, luar biasa. Mula awake dhewe sing dipatah makaryo keliloro ki pokoke nek keliloro ku sing baku ki kompak ora ana sing unggul, ora ana sing lemah, dadi ya. Saling menutupi. Ya, bener. Nek kowe ana kekurangane aku ya nutupi, aku ana kekurangane kowe ya nutupi ngono. Dadi nek upamane kowe pas ora nganggo klambi ya sing nutupi aku. Waduh. Nek kowe engko sikik ya Ndu. Nduk, apa Mak? Iki mingkari seneng-seneng aku tak takon bengi iki ngersake nganggo bintang tamu apa ora? Iki nggawa bintang tamu ngono. Nggawa bintang tamu piye wong gajeke iki tak sawang ora ana bintang tamu kok nggawa bintang tamu piye? Oh gampang carane. Kuwi carane piye? Diminiatur. Diminiatur piye? Alias diwakili. Ha nah, iki carane makili.